ana sasmin taning sun jagat wayane Ubadara. Gatotkaca. Anakku pringgondane nggir Gatotkaca kok mlayu. Sewu-sewu kalepatan nyuwun pangapunten, Bu. Ana apa? Kaget kula. Kok kaget? No penjenengan sampun ati prisa ana satama kok mabur. Tenang, tenang, santai, karo kaca santai. Ora sah gido, pikirmu ora sah gido. Mrene, ayo mrene. Wah. Kula kok kuwatir. Niki kok ketoke konangan. Menengo, menengo. Menika kados Bapak Pemban Durna ing Soko 5 Pemban. Gondok blegoduk suwaru gembul, sumurante sumurante. Ha welo, ha welo. Gatot Kaca. Mboten to. Durna kok alus. Inggih. Bapak Durna, inggih. Iki kaya Satama. Inggih mekaten sinuwun. Luwih Satama suarane gedene raja. Ayo. Ter. Ya. Deh, oh, blaran. Blaran, Ce. Iki pertarungan keras iki. Ora padha liyane. Leren-leren ning bangane nganggur karo ngantem. Dadine temon jauh kuwi to ta iki. Kowe kok ngantemi Pak Dene, maksudku ndak asat ringete sudo karo sane. Sapa sing glitak kalah? Oh iya. Ora. Lah. Sik-sik delok ngopo? Lah tenan to, uyake diwali kuwi. Wegah aku teng cringe kaya ngono. Ya men berkebek gelis, gelis dengkulmu padake niti iki jeng wae cara. Oh, we. Urek ta pindho ketrucut. Wah. Oh, senengane ngono kuwi. Wis lu pindho wae lho. Oh, nyelip meneh. Ya wis ping telu. Wis cukup lho iki mentok lho ping telu iki. Surantuk mbok ra. Wong nganggo lagu barang iki. Kelingan campur sari ya aku. Wedan ra. Wes. Iki malah suluk. Terus diraku padake kotak wae iki. Ayo ora guyon. Kaya apa aku sing tekaning mati, wani Arantasena gulung. Jajaran surtaning bawana iblis lanan Petruk anu Antasena. Oh nganti ketonto sing teko Petruk. Oh aku anggere weruh dus-dusan teko ki buyer. Oh Antasena kowe ora gelem mundur, kowe ora gelem mundur ke barat kowe. Kowe mani karo Begawan Durna, ora minggat lorong cundha maneh dadi apa barat kowe. Pakde, yo. Apa karo Ayu Antasena? Monggo kowe tak sawang kowe katon gawe bombong wong tuwa nggon mumungsuk karo para Satakurawa.
Lah kok tenemune kowe mlayu sebabe apa? Eyang Durna nggawa pusaka, Dik. Lho. Bapak Durna nggawa pusaka? Heeh. Pusakane Kyai Cundho Manik. Murup sak obor, sajake Eyang Durna wis kelangan akal budi. Wong waras karo putune dhewe kaya aku kok arep mentolo malah ngligo pusaka Kyai Cundho Manik. Iki nek aku ora oncat didaya kaya ngopo pintra ngikal jagat aku ora bakal menang karo Eyang Durna Pakde. Iblis lanat. Manus paling jajalan tak kira bakalan Durna iki meng guyong nek bakal ngrangket karo kowe. Lah kok tinemune arep tegel karo Antasena, yen kowe tegel karo Antasena bola dewa tandang ngono bae. Iblis kepalat wong gerang orang goni-goni gerang wong tuh orang goni-goni tua sampean kita sembah para Pandhawa sembah para Kurawa sembah Kawula sak negara Ngastina lah kok pokal gawene kaya ngono nggawa Cundhawane arep ngopo nggawa Cundhawane arep ngopo anu namung ngisis kok ngisis Cundhawane kemawon aja napa lho kusut kali kula aja napa ayo dilebokke dilebokke kok dadak ditoni ayo dilebokke mergi niki Cundhawane niku nek mboten diingatke sok garing ngaten to dadi diwrangkake niku sok angel nggih kula lebetke pusaka kok didoni sampun kulino kok nggih sampun kulino nek mboten ngaten mboten mlebet nggih wis ana para-para jajalan sampean niku wong gerang sampeyan iku wong tuwa sembah para kawula sak negara Ngastina sampeyan iki sembah para punggawa para nayaka sak negara Ngastina diajeni diaji-aji wong tuwa niku nak metu-metu wis gawa sak guneme sarwa nyata sak guneme iki dadi patuladane para anak putu ora sak penake dhewe nggih nemong kula raos kula niku mboten trima ora trima perkara apa ora trima perkara Antasena ngripun wisak negara Ngastina sing rusak niku dudu Antasena ning Kurawa mergo saka sampeyan ya Antasena wong ora luput ora kleru. Sampeyan dawuh karo Papan Pati Sungguni kok tetape para Wadyabala Kurawa ken mati Antasena. Terus Antasena lubute nggon napa? Kok tak takon. Selagine kewan mawon nek dibebedo mesti nyatek, mesti nyokot. Niku kewan. Manungsa niku duwe akal budi. Nek dibebedo mestine anakku Antasena mboten trima. Ora jeneng mboten. Nggih. Namung kula suwun nggih, Yo napa? Panjenengan kudu iso ngundurke Antasena sampun ngantos ganggu gawe anggen kula badhe gayuh Wahyu Tejamaya. Kula mengkih perkara niku kula. Ning sampean mamundur. Sampean mamundur sing ngriki. Nek isih ngligo Kyai Cundho Manik nenggala mung suwe. Oh iya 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 iya. Antasena. Piye, Pakde? Tak pikir-pikir kowe kuwi wong sing kurang gawean. Lho, kose kok aku mbok luputke wong sing kurang gawean sebabe lho kose to. Ngamarta kuwi wong pinter ora kurang. Prabu Darma Kusuma kuwi wong lantip panggraitane. Wong tuamu Werkudara kae nagaran Anadya Nagal growal-growal dosa kau nanging kae ngrawit kaya jejaruk ing asem. Janaka kae nadyan bocah enom nang ya pinter wasis. Ya lantip panggraitane. Luwe-luwe. Yen to Pandhawa sinanding marang kadangku ya Kyai Prabu Dwarawati. Pandhawa kuwi praparibasane diwonge Jawantah. Ya ayo Prabu Kresna uga pinter lantip panggraitane. Lah kok tinemune kowe dadak golek-golek perkara coba. Lah kok dadak takon karo bapa Begawan Durna kuwi jaran-jane terus nalar-nare piye? Aku sing lagi aku sing saben dina wae srawung karo Begawan Durna wae tipis kapercayaanku lah kok kowe percaya karo Begawan Durna. Ya mung sejatine tak nggo nyoba kok, Dik. Antasena. Piye? Ning aku seneng karo kowe. Seneng perkara apa?
ora akeh sewijining satriya sing nalika semana nampa pamonging Semar Garing Petruk Bagong. Nanging satriya mau kelingan marang karane Semar Garing Petruk Bagong utawa kahananing Panakawan. Ning kowe wong dosa, wong kau, wong bejujak dugal kewarisan. Lah kok isih duwe rasa tilik karo Panakawan kuwi aku banget. Banget nggone seneng nyumurupi marang kananmu sing kaya mengko mau Antasena. Ya mung mergo kesurung saka rasa tresna kok, Pakdhe. Lah terus piye? Lungane Kyai Semar kowe rasa dadak takon bukan durna. Ning kowe takono karo Eyang Abiyasa. Eyang Abiyasa. Ya. Takono karo Eyang Abiyasa. Waduh. Mongko adoh parane. Kira-kira Eyang Abiyasa prisa apa ora ya? Mesti ngerti nek Eyang Abiyasa ora prisa. Baladewa sing ora trimake. Gusti. Aja mung waton ngendika, Pakdhe. Panjenengan iso ngendika kaya ngono ning kudu ana seksine, kudu ana pitukane. Tegese piye? Pakdhe maringi aku apa kinarya cecekel, engko nek nganti Eyang Abiyasa kuwi ora prisa, apa sing mbok paringi aku ora tak kundurke. Nek Eyang Abiyasa engko prisa, apa sing mbok paringi aku mengko tak kundurke Pakdhe Mandura. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi bung. Wah ya Antasena, yen to pancen mengkono aku rumaja, aku tunduk, aku matuk. Ndak mbok kira aku Baladewa wong tuwa mung katon bisa ngucap ming kandhe kok ning pangucap nanging ora kababar dadi pakarti. Ha, rak ngono. Terus apa sing arep paringake? Pusaka Mandura iki ayo alugoro tampan ana. Tampan ana. Gonen sangu ning Sabdawarga. Nek pancen Eyang Abiyasa mengko ora ngerti menyang ndi dununging Semar Badranaya. Pusaka tak anggap ilang kuwi dadi tekmu. Belai dan tenan iki serius ora iki? Lho, iki tenan. Wah, ya matur nuwun. Neng nek nyoto-nyoto Eyang Abiyasa ngomong ngerti menyang dilenggaing Semar. Alugoro balokno ning Mandura. Yo, yo, yo karo isan dolan ning Mandura suwe rarono. Yo. Panen apa, Dik? Hus. Ora tuwa dirembuk bab panen ora. Tampan ana pusaka. Yo. Mangkat ning Satarga Antasena. Yo, nyaruk pangestu yo dening Alugoro paringno aku. Yo, tak paringke kowe Antasena. Kaniro kapisanan ning Prang Bratayuda ning Prang Bratayuda Antasena sampun wangsul pun ban. Ger, matur nuwun. Dene sampun padhang lampah negari Ngastina dinten sak mangke menika. Nuwun sewu.
boten perkara Padang lan urane negara Ngastina. Nanging kula suwun sampeyan ampun nganti mlenjani karo ucap sing pun mangaturake marang kersaning Gusti Prabu Duryudana. Lho. Perkara ingkang pundi, Ger? Lho, perkara sing pundi pripun? Sampeyan saguh goleki Wahyu Tejamaya. Kok saniki barang Antasena bali sampeyan ajeng lirwa saka kewajiban, sampeyan ajeng endo saka kesaguhan sing pun mangucapke. Kelingan mboten? Jenengan jeneng kula badhe ngupadi wonten pundi to, Nger? Wong kula inggih sejatosipun mboten ngertos wonten pundi dunungipun Wahyu Tejamaya. Bapa menika. Wonten dawuh. Sampeyan iku wong tuwa. Nek ngendika aja blendra-blendra kaya banyu tumpang godhong senthik. Aja mencla-mencle sak kepenake dhewe. Baladewa ora ngerti mbuh menyang ati sampeyan ajeng goleki Wahyu Tejamaya. Ning sing baku, sampeyan wis ucap saguh gayo Wahyu Tejamaya. Mangluwo sekarang iki. Mang goleki Wahyu Tejamaya nganti sak kecekle. Janji Baladewa isih weruh. Begawan Durna kemliwer negara Ngastina tegese sampeyan ora goleki Wahyu Tejamaya. Kula ora nrimake. Baladewa sing ora trima. Mang mangkat saniki. Oh iya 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 ayo sata mangku kowe melu aku sata mangku. Sajake kaya mesakake nggih, nggih anak Prabu. Sampeyan sampeyan melu. Oh nggih. Apa sampeyan ajeng melu Begawan Durna golek Wahyu Tejamaya? Mboten, mboten teng omah mawon. Nek Begawan Durna mboten iso golek Wahyu Tejamaya tegese nika pendhita pulasan. Pendhita nduk bosok. Sing jabane putih ning jerone mambu ora ana nyatane. Nggih. Man dinteni teng negara Ngastina. Kula ajeng weruh kaya ngopo kesaguhane Begawan Durna ing Sukalima. Monggo nggih anak Prabu kula dherekaken. Negara tlatah sabrang
winastan negari Gua Kencana. Wonten satunggiling nalindra kakang pitekso godhek wok simbar jojo. Lenggah madaning dampar negari Gua Kencana sinten ing minangka dadi pepakuning praja ing Gua Kencana. Menika to warnane Samapta Prabu Gendro Swarapati. Dasar nalindra sekti mamboro tantep das tapak paling pandi sisaning gurindo tanati lebiti daning gigir bebasan ditata mendat jero menter tinumbak bengkung siluduk putung tanan diri mangke lenggah nadaning pendapi tanan yang kepalang sinangkep kejayamung patih inggu Kencana nenggeh terkeno patih Kolonjoyo. Sanoto dangun dino gandrung kasmaran kelantiti sing widowati parandiri mangke katinggal gugum gagap guragapan enggali dukung mulat rawipun ingkang bapa guru nenggi begawan durno tadyo kumangulu jiling pangan juga Sanoto Prabu Gendro Swarapati ingkang jiling kabar bareng lesan Sanyo den cengan wah bumbu penemban persosat kadidini kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu manah kulo sasamunipun kulo wuningo ingkang rawuh menika bapa penemban sesembahan kulo bapa guru kulo begawan durno kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk penemban kandang
pleguduk suwaru kembal. Sumarante, sumarante, Allah, Allah. Ya ya Ger. Anak Prabu Gendro suwara pati. Tansah pinangane kawi dadane ring sambi kala praptane. Wong tuamu saka lima. Pangestuku wae tampan ana ya kula. Kula pun tinggal jimat paripik dayana ning kasantosan. Menapa ing hanjalari dening bapa penemban rawuh wonten negari Guwa Kencana. Akarya kagiat alas sing manahipun ing Kembuta penemban menawi dipun keparengaken kawedhaning kathah lan dipun keparengaken wulinga samudayanipun kula aturi medhar pangandikan nanging menawi wadi itu praping para wadyabala sawi kula kanthi manjing saklebeting kedhaton. Pepanggihan catur nitra kan ing Kembuta pun Gendro Surapati penemban. Iki ngene ya, Ger. Apa to sababe dene nganti aku darang-darang prapta tepi ning jurang ngono ing negara ing Guwa Kencana kene sayekti? Ora ana ingkang wajib dak sambati, ora ana ingkang wajib. Tak jaluki pitulungan kejaba mung sliramu ya, Ger. Anak Prabu Gendro Surapati. Lho, banjur piye? Panjenengan menika bapa guru kula. Kenging menapa panjenengan paring dawuh ing mekaten? Oh, nalika semana negara Ngastina iki padha ngrembug. Babakan anak Prabu Duryudana nggone entuk sasmita kudu gayuh wujuding wayu tejamaya. Ewadene panjenengan rak pirsa dhewe to. Yen ta anak Prabu Duryudana kae suwijining ratu ingkang keset, mongko ora gelem mudidaya, ora gelem merkasa. Dedreg jroning panembakan negara Ngastina, wekasan bapakmu ya aku nyorohake diri gayuh wayu tejamaya. Oh, bareng tak pikir-pikir kok aku ki wong kurang gawean. Papane ora ngerti, dununge ora pono. Ning kok dadakku kemewat kaya wong sing bisa-bisa gayuh wayu tejamaya. Ger. Mula praptakon ning negara ing Guwa Kencana iki ingkang sayekti mung kepengin nyuwun panjenengane anak Prabu Gendro Surapati. Muga-muga panjenengane kersa paring dawuh marang bapakmu saka lima iki. Menyang endi dununge wahyu tejamaya ingkang bakal mudhun ana ing jagat lan bakal tinampa dening para titah. Yen pancen anak Prabu Prisa paringa dawuh, ning yen ora, oh, ya wis mung tekan semene, kono bakal suwita marang Begawan Durna. Awit tan wurung nek Durna bali marang negara Ngastina, mesti bakal entuk paukuman saka anak Prabu Duryudana, Ger. Anak Prabu Gendro Surapati. Wah, jagat dewa batur jagat pangestu ngkara. Perban. Ih, jatosipun menapa sampun tadhuk dawuhaken menika kula mangertos. Kula mangertos. Namung imbanipun wonten tetembungan Jer Basuki mawa beya. Ngaten menika kedah lumadi. Oh. Jer Basuki mawa beya tegese menawi paduka penemban badhe kula aturi sarta nampi atur kula babagan wonten pundi dumeneng numpah Yudha Jamaya. Ning kula suwun penemban ugi sampun ngantos mentala dhateng jasad kula. Lah, mentala sing kepiye to, Ger? Aku kudu piye lan apa iku kudu tak tindakake kowe matur marang bapakmu saka lima berban. Rinten mantraning dalu kula menika kepi-kepi lan kumacul anyedi dhateng titi sing widowati kamangka tembang pawarta binet-binet mbok bakul sinambiwara tembang rawat-rawat samo-samo nyebataken yen titi sing widowati sak mangke mapan wonten kasatriyan Madukara. Mapan wonten ing Dewi Para Sembadra ingkang sampun winengku dening Raden Janaka. Lah menawi Bapa Durna saged ngaturaken Wara Sembadra mangkenipun kula saged matur wonten pundi dunungipun Wahyu Tejamaya penemban. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winahya ing asepi sumimban taweng ing kapu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyuk. Anak Prabu, nek perkara Sembadra kuwi gampang, kuwi gampang, kuwi ora pati angel. Ngono? Panjenengan ngerti dhewe nek Janaka kuwi muridku sing tak tresnani. Janaka kuwi aja kok tak jaluk bojone. Takon mati Janaka kuwi gelem. Janaka kuwi suduk salira. Iki kanggo syarat tentreming jagat. Janaka juga keris suduk salira. Mesthi gelem, mesthi gelem. Janaka kuwi mesthi manut karo aku. Mangka Wara Sembadra kuwi bojone Janaka. Janaka, bojomu kae tak jaluk mesti diwenehke, mesti diwenehke. Terus saiki aku ketok banget Janaka wis ora pati seneng karo Sembadra, ketok banget. Saben dina lunga ning alas, saben dina lunga mlebu karang pradesan, mlebu kutha. Ming janjane Janaka kuwi arep golek iri-irian. Aku ngerti kuwi. Aku paham.
aku wis apal karo mbekane Janaka. Kuwi tenan. Lah, mula yen kowe buta wara Sembadra, iki wektu sing prayoga. Iki wektu sing prayoga. Panjenengan paling dawuh nang dibakal dumunenge Wahyu Tejamaya, aku tak golek srana mboyong wara Sembadra. Tukar. Tukar pripun? Sampean paring dawuh nang didunungi Wahyu Tejamaya engko terus tak paringi para Sembadra. Estu napa? Iya. Sing kandha ora sapa, Durna kowe ora tau gara ngger anak Prabu. Walah dalah. Wah, lakon penjongko kula. Estunipun Wahyu Tejamaya menika mapan wonten ing Gunung Habramuka. Oh. Gunung Habramuka ki cedhak karo Gunung Brahma. Sanes. Gunung Habramuka menika papanipun Wahyu Tejamaya. Ngono sewu ger aku ora pati ngerti papan dening Gunung Habramuka. Ngene wae saiki. Sampeyan mang budhal golek Wahyu Tejamaya, aku tak budidaya. Mboyong wis mboten tak aturake menang anak Prabu Gendra Swarapati. Estu menemban. Iya tenan-tenan. Wah, lah dalah. Maitul makaten lajeng sewang-sewangan lampah budhal saking negari ing Gua Kencana. Kula nedya njujuk wonten ing Gunung Habramuka bapa penemban ngupaya srana. Boyong wis mboten. Ah, kowe becik, kowe apik. Wis, ngono wae ayo. Pas wangan dibubarake ndang dados anak Prabu budhal ana ing Gunung Habramuka. Aku tak golek sono mboyong ora Sembadra kene. Wah, sae sae meneban. Rodo sang sotomo cancot mangsa mungging Pratayuda ing oh satawa wonten dawuh Rama iki dadi srana ngene bapakmu bakal kesempatan kaya Wahyu Tejamaya. Mergo sing goleki dudu aku nanging anak Prabu Gendra Swarapati menika sinten? Kuwi muridku, muridku. Najan ora tau mlebu Pak ana ing sekolah ning tak anggap muridku. Inggih, Rama inggih. Lajeng ning iki ana pitukane sing ora enteng Satama. Barengipun bapakmu dipasrahi mboyong ya kuwi Wara Sembadra. Waduh. Menika awrat Rama, tumrap kowe, tumrap aku enteng. Mergo Janaka kuwi muridku, Janaka kuwi siswaku, Janaka kuwi anakku, kae kakangmu. Inggih. Nek tak dawuh apa-apa mesti sendika dawuh. Ning aku sumelang, mengko nek nganti aku kuwi tekan Madukara, ya nek Madukara kuwi ora ana sapa-sapa. Nek lagi do mlumpuk. Ora. Nek putra-putra Madukara do mlumpuk, mongko aku kandha Janaka njaluk Wara Sembadra. Ha, anak-anake Janaka sing ora trima. Mongko anak-anak pendhoke nek karo aku kaya ketemu roti tar. Inggih. Kaya arek ngantemi terus. Inggih, lajeng paringipun. Ngene. Ayo do Malik. Malik napa? Malik kartu. Malik saka Begawan Durna. Aja wujud Begawan Durna. Lah ketah wujud menapa Rama? Wis to, manut karo aku. Kula mboten saged. Saged sedhak apa? Satama sedhak apa? Inggih, ngestaken dawuh. Oh, tak sidhi karo. Anut marang lenging ciptaning Begawan Durna mesti klekakon penjangane Bambang Kumbayana. Marata serangan. Apa wujudmu Satama? Oh,
walau gembar manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana kulo dados nopo romo ngerti ya weki tak iki dadi Gatot Kaca waduh malah saja ibu kulo kok saya melang-melang melang-melang piye mangkine pinanggiran Gatot Kaca ingkang sejati malah remuk awak kulo ora apa-apa ora apa-apa mengko dibingkil kene remuk ini aja semelang ini iki lho dados romo dados menapa aku ya warak bakal dadi wong sing cinaket karo wong ning Madukara ngono gandeng kowe dadi Gatot Kaca aku tak dadi Setija lho mangke malah perang lho oh iya ya asal bapak maksudnya bapak Setija kuwi sapa jenenge Kresna ah Kresna men karo lagu nyebut karo nyebut malah dadi tontonan aku tak dadi Prabu Kresna Prabu Kresna yen lumrah mlebu metu kasatren Madukara ora ana sing elekke jan aku tak dawuh apa-apa ya mesti ngestu padha Sembadra tak jaluk mesti diwenehke wong aku kakane Sembadra sawangan sawangan ya satama sampun wujud nata Ndrawati Rama oi langsung mengena mati ngono kowe ana sasmintane ing sejagat paisane Ubathara Paiswantenipun ngaten menika tasih kadenangan kirang alus Rama oh mboten sangka kagungan kaya ambulan ning wangsa mana mati ngono kowe ana sasmintane ing sejagat wasesane Ubathara Atmajaku ngger pringgondani Gatot Kaca wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Wawa Prabu kurang gede wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Wawa Prabu gede sithik wonten timbalan ingkang dawuh menapa Kanjeng Wawa Prabu nah cocok cocok ayo ngger derekno awakmu Ndrawati prapta ning Madukara dina iki kok monggo kula dereken ngambah dirgantara waduh mboten saged oh iya ya ya wis rasa mabur-maburan nek tiba ndak malah lara ini liwat ngisor wae mlaku timik-timik sing baku tekan Madukara suami kula deraken Kanjeng Wawa ayo ger Gatot Kaca Putra lamun kawekasan Yekawi sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta Oh Wisanggeni maya Wisnu Pratinta
bisa ngedibi ngerti to apa wigatine dene Kakang Garukaca tak kanthi yo siji para Pandhawa ngene pengin kedunungan Wahyu Tejamaya angka loro ana kabar pawarta lamun Kilora Semar murca yo mongko pendak-pendak ana Wahyu sing arep wibono ing jagat kuwi sing gayo ora ming Pandhawa tok peranganing titah akeh banget sing kepengin kedunungan yo mongko sing tak khawatirke nek nganti mengko Wahyu kang bakal tumibono ing jagat iki mengko kapireng dening para Sata Kurawa apa punden Kurawa tan wurung mesti bakal ngobak-obak banyu bening ngobak-obak kang tentreman ngobak-obak para titah sing bakal gayuh Wahyu mau iya Dimas banjur sak banjur kepiye aku manut karo kowe mula Kakang Garut karo aku kudu ngrondani kana negara Ngamarta aja nganti ana dom sumur ping banyu telik Mangindrajala. Iya Dimas, pun Kakang mungkari manut. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu. Om, Kakang Garut pindah kene. Ono apa Dimas? Suwene nggonku mandhek karo kowe ning tengah dalan. Lah kok kae ora pangling ana piyayi loro mongko yen tak sawang lair aku tepung ning batine kok ora padha karo laire. Tegese piye? Mula kok coba wis padhano. Wong ireng Dwarawati. Lah kok nganti karo wujude ya padha karo kowe Kakang. Lho. Sopo wani padha rupa karo aku minggir tak telajange kose to kose aja nesu sik aja nesu sik kae nek dadi kowe wong kae nek dadi kowe gampang konangan mergo kae dadi Garut kanca ning ora eling nek ora iso mabur opo iya sing arep sapa sing arep wae ireng ning kok batine utawa jerone dudu wae ireng jerone sapa jerone kok kaya Eyang Durna sing mburi Gatotkaca kok jerone kok Asatama. Iki do ngopo ya iki? Apa entuk tanggapan reok apa ya? Aja sembrono Dimas. Ya, ya pancen ngono. Aku ya ora bakal kurang akal, Kakang. Ayo nek pancen kowe pinter, tututono karepe Wisanggeni. Ayo kowe kejak piye? Adi kula nang Wisanggeni. Dok lagu duk suaru gembol semorante semorante obelok obelok kok kaya ora wangun wis to saisane wae andheng-andheng ana mripate diculek dadi loro anakku nggih rasa tama kula wonten timbalan ing adoh menapa rama lah iki kok ana wong sing nyubriyani ngarep kae kok kae katon kaya ana sinuwun Prabu Ndarawati karo putuku Pringgondani si Gatotkaca. Satama? Wonten dawuh. Ayo. Padha diperpeki arep tindak menyang ngendi sajae kok nyubriyani. Monggo kula dherekaken. Sasmintan ingsun jagat wayane Ubadara. Gatotkaca. Anakku Pringgondani nggih Gatotkaca kok mlayu.
sewu-sewu kalepatan nyuwun pangapunten, Bu. Ana apa? Kaget kula. Kok kaget? Nu panjenengan sampun ati prisa, ana satama kok mabur. Tenang, tenang, santai, karo kanca santai. Ora usah giduh, pikirmu ora usah giduh. Meneh, ayo meneh. Wah. Kula kok kuwatir. Niki kok ketoke konangan. Menengo, menengo. Menika kados. Bapa Pemban Durna ing Soko 5 Pemban. Gondok bleguduk suwaru gembul, sumorante, sumorante. Hawela, hawela. Kacau, kacau. Bu mendap. Durna kok alus. Inggih. Bapa Durna, inggih. Iki kaya Satama. Inggih, mekaten sinuwun. Luwih Satama suarane gedene ra jamak-jamak. Hawi wangsul mawon. Aja mbeda rasaku to, jan tak cokro gundulmu malah mati kowe. Kresnane kejemira jamak-jamak. Nuwun sewu Pemban badhe tindak dateng pundi? Ah, gondok blekuduk suaru gembol sumarante, sumarante awela, awela. Anak Prabu Ndarawati. Ngantos kejot ra sing manah kula. Dene jenganti ora wuh wonten ing papan mriki. Wonten wigatos menapa? Ih, mboten dados menapa esunipun namung badhe tumuju wonten ing Kasatriyan Madukara Pemban. Wigatosipun yen badhe nyuwun wala sembadra kinarya sarana tumuruning Wahyu Tejamaya. Oh, lah Satama, Asatama. Kula wonten dawuh. Cilikna swaramu Satama. Kula wonten dawuh. Nah, semono, heeh. Volumene aja gedhe-gedhe ya. Inggih, ngestaken dawuh. Iki anak Prabu Darawati bakal nggayuh Wahyu Tejamaya mongko bakal mbutuhake wala sembadra. Mongko wala sembadra kuwi rak wis nggone Janaka ta? Lho, la iki nek nganti drawasan bakal gawe kapitunaning para Sembadra, gawe kawinaning Janaka, maka Janaka kuwi muridku Satama. Ngerti dhewe ta Janaka iki muridku sing ora lulus-lulus. Nggih. Nek nganti Janaka iki mengko kelangan bojone apa ya kelakon apa Ratu Darawati kok rusak marang katetremaning Jagatraya. Ana Ratu Darawati kok rusak katetremaning Jagatraya. Mulai kepareng ibun kanjurmu kados pundi? Sakarepa Satama, mulai dipun barengaken. Merapa dipun kepareng-aken. Rak Nalindro kalian gaduh kocok menikah kulo potol bulu nipun wajar mawon sing wajar Asatama kok motol ini cara ngendi iki iki wis meh dadi gelute mergogonmu nyuwara kleru dadi do wedi. Asatama kok motol sirah. Asatama kok nyupiti. Iya. Sing gedhe pangapuramu. Gugup dadi Asatama. Ora kulino dadi Asatama kok dadi Asatama iki marai gugup. Bingung lha arep caturan piye carane supaya aja nganti katenangan. Asatama. Wonten dawuh. Aja dicolke. Uang loro kamu dibakar mau babakan teman jagat loyo sarto bakal berbido tuh meringwah itu cuma jauh doya ger doya suami kru dari akhir dong. Thank you.
saya tahu haras apyor sorot lintang ganggu madat tete sonyo matyo ratri lumrang kandaning bos ito ong karang juan utyaniro sa suaraning matu bronto manungsung saringing kembang hilir-hilir tanture sambang beratung kebantian jumdur saking berangwitan kalingam gosarto gunung-gunung parandine bisa bapawa di jagad kroyo tuti tata sing kamantian dewasan mewau kamu usawan cini us ngancik goro goro sukra mangkoro tumpak mendo tete tete kalau poso mawar cito hanggorore koto buto maisores pati mintuno eko tri tri catur bonco sat-sato asto asto no woto so uong uong opo turutan dari gang guru-guru kaliko semantra mungkin hari yang ngurmati wijil ngerepat pun okawan klasemar garing petro semua lu labagum ini sambil jekan madani ngororombo alon aliri
Katepang Oh,
mongko wayangan sak menika menika jam sekawan kudu wis kukup ampun nganti nerjang adzan subuh. Ning ya wis dadi kewajibane Petro ora dadi ngopo. Jam 2 mongko rampung kira-kira jam 3 rampung lakon sak jam. Jangan mangke tenan. Wah, matur sembah nuwun. Apresiasi yang sampun dipun paringaken dhateng kula kagem para pepundhen pinisepuh mitra kawruh wedhok tumudha ing samlenggah wonten ing Jatirejo Wukir Sari Pucung mriki ingkang dalu menika kepareng ngawontenaken merti dusun. Mugi-mugi menapa sampun dipun pikajengaken lan dados kegebeganipun tuwin pikajenganipun para pepundhen pinisepuh mitra kawruh wedhok ingkang samlenggah wonten ing mriki wiwit benjang biar gagak rahina ngantos sak pengajengipun pinaring ana barokah saking Gusti Ngakarya Jagat. Amin. Menika ingkang kesaget kula aturaken bab menapa kemawon mboten ingkang ya sing olah tetanen, ya sing nyambut gawe, ya sing makelar, ya sing dodolan sedaya hasilipun langkung saking sak warsa ingkang sampun kepengker. Wiwit minjang-injang menika mugi-mugi sedaya saged kelampahan. Menika ingkang kula suwun. Sembah nuwun dhateng Pak Dukuh, Pak Bapak-bapak panitia ingkang sampun kepareng rawuh wonten sudung kula wonten griyanipun Petruk supados paring dawuh dalu menika supados Petruk wonten ing Jatirejo mriki. Wah jan tur papane ya wis luar biasa iki. Wah jan nengke tenan. Iso kaya neng ereng-ereng. Dadi sing mrisani saka ngisor lumayan neng dhuwur. Wah jan mes wayange mesti ketok ora san dadak susukan ora san dadak bengok-bengokan saya sampun sami ketingal. Matur sembah nuwun Gusti Pundhen kula Gusti Bendoro Pangeran Haryo Haji Yudhaningrat ing tasih kepareng lenggah. Wah jan wis kondur wae. Kula niku nyuwun priksa mbok kepenak le mangsuli wis kondur po empun. Ono wae kepenak kok dadak aku. Wuh. Madem memburi aku aku. Lah iso madem memburi tak tonton dhewe ora usah takon sampean. Wong Jawa kok au-au. Wah, jan matur sembah. Wong kula ora ngerti, nek kula ngerti wae kula ora takon, wong kula boten ngerti kok. Umpame wong takon iki ya wangsulane sing kepenak umpama takon ning dalan dusun tu Jatirejo menika pundi? Mriko mangke minggok mereka lajeng mereka pak unggih matur nuwun wah mereka ketimuran sangat dusun Jatirejo mereka putih hariko matane niku ora penak tur marai suloyo niku tenan lah mriki niki lho budi pekerti yang harus ditanamkan di setiap jiwa manusia utamanipun tiang jawi mereka kedah ngaten menika estu kula mboten goro. Nek pengendika panjenengan ngaten menika mboten kaliyan kula mboten kaliyan sinten kemawon mesti tuwuh tandha pitakan sing ora kepenak. Tuwuh tandha pitakan sing ora prayoga. Oh piyai kene iki nek ditakoni kaya ngono kae to. Oh piyai kene iki nek disuwuni pisa ngono kae to. Ngaten menika ndak mboten prayogi. Monggo sami-sami nglenggahi dhateng budaya ketimuran sareng-sareng. Panjenengan kaliyan kula menika tiyang timur kedah mawi tata krami udo negara tata krama unggah-ungguh. Sababipun menapa jagat ngantos kados mekaten menika sami kelangan budi pekerti kelangan tata krami mboten mriki kemawon nanging pundi-pundi sampun sami kecalak. Nek eling piye sepuh lenggah ning pinggir dalan nek cara biyen mesti nderek langkung Pakde, nderek langkung Bule, nderek langkung Pakle, nderek langkung Siwa menika wong tuwa nampa tembung kaya ngono kuwi umure wuwuh 10 taun. Lho niku estu. Ning nek saniki pun mboten nonton, saniki teng pundi-pundi niku ana wong tuwa cengok, wong nganggo montor ya blayer. Ning ngarepe raine sing tuwa ngono kuwi. Mula nek ana bocah tiba iki saiki arang-arang do nulungi. Mergane ya wis kurang tata krama, kurang udha negara, kurang unggah-ungguh. Melipir malih wonten ning bab lidhih lho menika. Sapa sing kleru? Mboten sinten-sinten sing kleru, ning ya sing tuwa. Sing kleru mergane menapa? Pasinaon menika ngilmu budi pekerti pendidikan moral Pancasila sudah ditiadakan. Lah. Bijine apik matematika, fisika, IPA, IPS songo kabeh ning budi pekerti ndok. Ah menika ingkang ngatosaken
kawontenan kados makaten menika dhe ora ngerti tata krama, dhe ora ngerti udanegara, dhe ora ngerti unggah-ungguh. Nek sik bocah wae ora apa-apa, nek gerangan kok ora ngerti unggah-ungguh menika ora apik, ora prayoga. Monggo sami dipun dandosi piyambak-piyambak. Petro mboten ajeng dandosi, Petro menika namung ngaturaken menapa wontenipun. Ngoten. Menika estu kula mboten goroh. Dodolan manuk ya ngono kuwi. Nek pinten niki Pak, niki tigang dosa. Nggih, ngawis angsal. Angsal monggo Mas. Selangkung nggih Pak, dereng angsal Mas, matur nuwun benjang rai wonten ing kerangkung regi Selangkung kula tak matur. Wow, wis. Maune ora tepung dadi sedulur. Nek tuku manuk dijuk kono wae piyane alus. Pinten niki Pak? 50. Nganyang asal Pak. Ha entuk. Selawe nggih Pak. Selawe nyok cakare tok. Lah. Mengko nek ana wong kancane do tuku manuk aja tuku nang kono suarane atos. Lah menik. Lho menika kula matur napa wontenipun kok. Napa nek pancen kula menika kleru mangklerokke kleru kula teng pundi? Menika kula matur napa wontenipun bab budaya ketimuran. Budaya ketimuran menika ya merti dusun barang menika ya budaya ketimuran. Menika ya ora kena disingkirke, ora kena disiriki mergo kula kan panjenengan namung kanton nglungguhi klasa gumelar. Sing nyipta nenek moyang, sing nyipta pepunden kula, pirisepuh biyen jaman semana mbuh sapa kula mboten ngertos. Mula dadi adat budaya. Ngoten. Lah tek terus wonten sing ora sah merti dusun ngopo alman kuwi diteki dlumpukke wae nggo bangun apa? Kuwi jembatan kuwi dibangun sampe monggo menika ugi sae. Ning sak propirane mbok ya ngelingi dateng ingkang damel. Ngemuti dateng ingkang damel. Ngoten. Negara menika anggenipun merdika dipun tetesi getih para pahlawan. Rasa pitulasan aneh-aneh entek-entek gedhet. Sanggere ngumpahi kaya gendera merah putih wis rampung. Lah menika rak ya ora prayoga to. Awi to. Sami ngemuti, sami kemutan dateng lelampah ingkang sampun lelampah. Menika dados panjedi tumrapi lulan panjenengan anggenipun dados tiang Jawi, tos tiang Jawi. Menika estu. Kula mboten golo. Ning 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 nong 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 ning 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 nong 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 nong. Sing penak gamelane piye? Angger arep tak tinding kok mleset-mleset. Apa gamelane sing salah apa cangkemku sing elek? Ning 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 nong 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 nong. Lesung jumengklung sruwi bali balan. Lesung jumengklung kadanggar mangunggung lumanan nyapu iso sepikan esok dong dong teng dong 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 teng dong teng dong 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 teng dong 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 teng dong teng dong dong. Tembang coro kino, tembang coro mbijen. Lho Petro metu kok mboten nembang suketeki. Mboten. Estu kula prasaja kemawon Petro menika gegulang bagian klasik. Kula ngupakara sing klasik-klasik, kula ngrupakara sing jaman semono, jaman biyen-biyen. Nek mboten wonten sing ngupakara mengke ndak kependem. Nek ora didudah ndak ora ana sing ngerti anak putune awake dhewe. Mboten sami ngertos tembang lesung jumengklung piye lek mboten iso. Monggo saniki mboten kok tembang. Mboten kok tembang. Semuanya tertutup oleh era modernisasi, ya basane, ya apa-apane. Simbok bapak wis ora disebut. Sing nyebut saiki nek mama, ayah. Monggo jane nek gelem menggalih simbok bapak ro mama, ayah ki dhuwur derajate simbok bapak. Bocah iki di
latih tata krama. Lho, kula saged matur ngaten, upama ana tamu terus ibune neng omah ing jero, anake ana weruh tamu. Bu, tamu, bu, tamu. Saiki nek mbokne diceluk mama. Ma, tamu, ma, tamu. Ora ngelokke sing tuwa to kuwi. Lho niku. Wong karo mbokne kok ngunekke matamu iki piye? Karepe mama ana tamu ning bocah tadi. Ma, tamu, ma, tamu. Terus mbokne mlayu karo matamu gendhi le. Ah menika, janjanipun monggo sampe dipun penggali. Lho sok-sok hal sepele ning janjane nek gelem menggali terus wah terasa nganggo kuwi ah. Monggo saiki wis wah akeh banget sing bapak ya semua nyeluk, nyeluke ya ayah. Basa Jawa menika sampun badhe sirna nek mboten dipun upakara. Nyeluke ayah, nek karo mbokne nyeluke mamah. Ayah kemana, Ma? Ayahmu lagi ngeluku le. Ayo wis dilokong. Ayah kok ngeluku ayo wis. Dipun sejajaraken nggih mawon kalian kawontenan. Wong sing jeneng anak kula mawon arep nyeluk aku babe kok kethak sirahe. Aku tuh anggap babi hutan apa piye? Bapak wae. Sepriki nggih bapak? Arep nyeluk mbokne, ibune, mama ya wis ora, ibu ya ibu. Matur. Matur. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung maneger mangungkung ngumandang ngebeki sak jroning pradesan tok tok. Mojoba. Ibu Waranggana songo cacahe. Pokean iki jan. Sinden kok limo, mau ke zaman biyen, zaman mayangan biyen iki ora ono lho sinden limo iki mboten nonton. Sinden bapakku biyen, bapakku lho niku ya elek-elek ya dalang. Niku nek nggo sinden paling ora paling akeh pol-pole papat. Papat niku wis kokean. Loro wae jalan. Monggo le tengok ora neng samping dalang ini, neng buri, neng arep kendang. Dadi sinden iki penonton ora tau weruh rupane sinden, weruhe mung gelungan. Ning sakniki sinden didadekke properti wayang, kejaba wayang kuwi iso ditonton. Nek para tamu, para lenggah, para rawuh, para budayawan sing padha rawuh iki ora seneng karo wayange, critane terlalu nglangut terus nyawang sindene. Wis, niku tenan. Niku nek mboten selak karo atine ngoten niku. Wis. Mula wong nonton wayang jaman biyen niku sing ditonton buri kelir. Oh, niku asline buri kelir nonton cungkuk kueh, sing arep malah sithik. Ning sakniki kuwale sing dijujuk samping panggung. Yes. Samping panggung mengko dalange janturan bom bilahing hong-hongo dhewe ngono. Sing penting penonton ngematke sinden lho. Oh, cangkeme kae lho mangan lho. Sing dirasani mesti bangsa kaya ngono kuwi. Aku ngerti kok. Wong aku ya seneng. Jebul Ibu Waranggana songo cacek. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung maneger mangungkung umandang ngebek isa. Ya Allah, rasah nganggu gamelan, gamelan leren. Siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung maneger mangungkung umandang ngebek isa. Traneng pratesan tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung. Genti penabuh yo lek lek melek yo lir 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 yo yo iso nggo uang wis ayo ayo mangsa aku kok nyenyete ra jamak-jamak penabuh yo kleru iki mau jan nek penabuh ki ngematke awas aku takon Gus Indra isih ra opo wis kundur penabuh pun kundur nu malah ora gayeng ha kok do meneng wae meteng pendonong matane mladungi nang ngene iki wah yo wis. Wah, monggo siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung maneger mangungkung umandang ngebek isak sruning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ya, nadyan ora komplit ledo nyuwara ning termasuk tak anggap apik. Sing brang kono tok sing nyuwara sing kono wis gomen patanggon sabda harmoni lesung jumbo halu weh lah ora sida muni lesung ah seserah seserah ora muni ora muni ya padha wae bayare muni ayo wis nah wis prinsipe kaya ngono kuwi wis mentok ngono wae
Yo, coba ketik-ketik. Sinden nek tanganku munggah ki swara sinden, tanganku medun swara kakung. Langsung jumenglung, suimbal-imbal pindah dengan sendirinya manut obahe tangane Petruk. Coba kaya apa? Kompake kanca-kanca. Ya. Leser, leser. Wong lesung kok leser jemeng dibarengke nek tek langsung lesung jumenglung ora leser. Iya, do nyemoni apa piye? Jaluk lemper apa piye muni leser? Oh, aleman kula. Kae gedang kok jaluk lemper. Ati dobel apa piye? Suci lara telu ya. Lesung jumenglung, suwe bali balan. Lesung jumenglung, manut karmanungkung. Kumandang, ngabai jroning nah, karepku ngene iki lho. Semangat luar biasa. Coba sindane separo. Endah Tiwi, si sapa jeneng iki? Ika karo Orisa. Sing bagian kae gedhe-gedhe kae meneng kabeh. Sing brangkene kira jiro lupat papat. Penabuh diporo dadi loro wiwit saka kendang Merono muni kendang merono meneng. Loh. Siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung, suwi bali-balan. Lesung jumenglung, manut karmangungkung. Kumandang, ngabai jroning desa tok tok tek tok. Gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tek tok. Aja kulino to. Petruk ora ana wong munggah kok. Sak. Sae sapa? Wedok yang grewe rusak kok ngiyip. Dilar nggogoi wae ora. Njuk Mas, nahe ciroko. Duwe dhuwit jenengan. Seko Tatin merono kendang rono leren kendang rene sing seru. Ayo, aku tak anu kok iki tak biji. Apik sing endi? Kurawara Pandhawa iki apik sing endi? Brangkana Pandhawa, brangkana Kurawa. Apik sing endi? Sapa? Siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung, suwi bali balan. Lesung jumenglung, madang karma hukum. Kumandang, ngai bengi, suning, desan. Tok, tok, tek, tok, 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 tek, tek, tok, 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 tek, tek, tok, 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 tek, tek, tok, tek, tek, tok, tok, tek, tek, tok, tek, tek, tok, ini nek disemoni, sing jeneng penabuh ini nek dielek-elek terus yuk bangkit bangkit coba bangkit nah lah dikonoknya aku dapeng lesung jumenglung suruh imbal-imbalan barang anu terus nyekel mik tek gung tek tek hasilnya ini di tek pindo klik ngelik ngetek bantri lah jamak-jamak ya wis orang ngegong sih dan ini tek tek mutar gue ayo tek sambato terus ini dan ini gong jam nyeneng kayak tenan ya yuk. Wah coba tak tulai kata aku sih kira-kira ayo siapa jenis ini Endah karo sing gunang terus kok nyekukur kayak masuk angin gak sing gunang terus gak aku comoto kok nyekukur masuk angin apa ya boleh wae nek masuk angin ngomong udah mati yangnya buat temen mbak yangnya buat temen. Wah yo, karang yo, konco-konco semene iki sing wis rabi kabeh sing urung yo ming sing aku kacamata kae. Lesung jumenglung. Sru imbal-imbal nganggo nada. Sru imbal-imbalan ora manut cangkemmu dhewe. Yo bae ni yo. Lesung jumenglung. Sru imbal-imbalan semene sru. Sru imbal-imbalan nah gini cocok nah duku matos lu malah meluna yuk bareng nih yuk lesung jumenglung tru imbal-imbalan ya lesung jumenglung ya mana karmangkung memandang mabeki sak droning pra desan tok tok tek tok gung tok tek tok gung tok tek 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 cahedian ya medun kok tek tek terus juga
tek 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 dalani bedek po nembang wis wis ah ora soliken ora kena ora kabeh iya jan panjen pinter tenan sak siji kajan ya nanane no maka dipun dawahaken untuk undangkan garing karo Bagong salah setunggal Mbak Ayu kena, Mbak Tatin kena, Mbak Eneti kena, Mbak Wahyu kena, Bu Pras rasa Bu Pras, udah lah kena yuk sinden, sinden wak pacul cengelmu modar sinden ora kowe kok kowe ngopo ya sutra sura suwile tekan kene reng ngopeni anak sik to. Wo. Sing cilik nangis terus, sing nomor loro ya mewek terus. Lah anakmu ki pira? 16 e. Waduh. 16. 16 e to. Mati siji wingi ra layat to kowe. Sing cilik, sing bayi. Lah kena apa? Tak lingguhi. Lho. Bocah kok mati dilingkui. Eh saka sawah kesel kok karo mbokne digedhongke kursi, aku bali kesel ana kaya tak kira nek ming jarik tak lingkui ngek modar bocah. Wah, wis ciloko wis kebacut mati kok ning malah ora apa-apa aku iso nyaur supra. Lho. Nganggo dit banyu kuwi. Kok pikirane ora bosok ora. Anake kok malah nggo nyaur supra ora. Ya wis ben kok ya. Hambine ora melu krobo programming pemerintah apa piye. Mbak Yu mungkin dikon suntik ki mesti terus pongkring kaya awake balung tok kaya ora cocok. Ha to. Awake cilik. Awake cilik wis aku nyawang wong wedok awake cilik ya engko dikira karo aku ora kopen. Iya. Dadi bojoku dadi ora kaya ora kekurangan vitamin terus dikira wah dadi bojone gareng ora kopen. Lah ya ora ya mat aku. Ayo nganggo pil. Le deleh sak nggon-nggon. Wis. Pil deleke sak nggon-nggon bojoku lali ngombe pil totoli pitik. Pitik ora ngendhog bojoku meteng meneh. Wala ya banget ten kok kowe ra. Terus sidane kabeh apa saiki? Saiki sengara anak-anak terus wis jelas kabeh aku. Oh, nganggo luh suwan Pak Dokter. Pak Dokter kula pengen kabeh vasektomi mboten kula mau dipedhot. Vasektomi iki dipedhot, sarape dipedhot. Dadi wis ora iso anu nganaki maksudnya ngono kuwi. Heeh. Kang ngene iki mawon, Pak. Mang tumbas sarung, siap. Plepat bali aku. Tuku sarung telu. Tanggu turu bojoku meteng meneh. Dokter tak dodong neh, dok dok dok. Sampean dokter urusan pundi? Sarung tidak menjamin orang tidak hamil. Lah sarunge kaya napa? Kaya ngaten iki. Wo sanes, sarunge niku kaya ngaten iki. Kaya apa? Kaya plembungan kae. Nek kaya ngati iki lek nganggo teng pundi? Karo doktere dilebokke jempol. Oke, siap tumbas sekawan aku. Tak nggoni kabeh jempol sikil tak nggoni, jempol tangan tak nggoni. Terus karo bojoku meteng meneh. Ora wong kedokteran tak dobrak. Oh. Dies tak unek-unekke. Niki sampean iku dokter pancen ora duwe ijazah dokteran. Jempol pun kula nggoni kaya ngeten kok bojoku isih meteng dokternya malah guyu hehehe cah ki nek goblok ora sekolahan maksud kula mboten teng jempol lah teng pundi teng riki niki bukake gambar padha aku langsungan wis paham wis nang ndi tak nggo nang omah yo tak nggo nang sawah yo tak nggo
neng pasar ya tak nggo. Aku duwe nganu kok poci sok tak nggoni kok terus. Anggere aku brebek nang omahe tak nggoni cucuke wis ra iso mamen. Ra iso nyuwara. Lambene ora. Ayo kuwi masalahe kaya ngono kuwi ning ya saiki wis do sekolah kabeh to wis sampe kabeh. Sing barep wis lulus, lulus SMA. Oh ya syukur. Bagong anakmu lak bareng karo lairi Bagong to sing wedok kae meh kaya kembar rupane. Ha iya. Anakmu ya lulus, Gong. Wah, pengaistune sing jeneng anak iso mikul dhuwur mendem dhuwur karo wong tuwa ki nek anakku sing barep wedok kae ndak ada terus. Lho. Ha to. Piye meteng kok. Lho. Aku jenenge ora mikul dhuwur mendem dhuwur karo wong tuwa, aku jenenge nyengsarake wong tuwa. Karang isae. Nangis anakku ki teko-teko, "Pak, aku telat." Terus disetrap apa piye karo gurune? Tak unak-unake gurune, maksudnya ora telat orang anu Pak, aku ki meteng. Waduh. Teratap aku. Hasil lanang sapa? Mbah e, Pak. Walah. Saya hancur atiku terus. Wes iki nek wong mlucut saka didikane wong tuwa ngene iki kowe iki tak sekolahke adoh-adoh pendak sasi kok kon ngirim ra ngono jeneng iki dhuwit tok nggo ngopo to nak jan wes ayo niki saiki piye wes gedhe kalon nang omah atok ijabi po emoh kok tawake Pak Dene ora ora ana sing lanang to ayo ngrekoso kuwi esuk kowe dadi dicatur karo tetangga teparo wes ben nekat wae mah tak dhewe kok. Lho. Ngawur arep dibek dhewe ora. Kuwi iki anakmu le. Tenan mlane aku saiki nek purwong jang-jang sengite kepati-pati aku. Aku anggere bengi turut sawah, turut tegalan kuwi sing pa dalan-dalan sepi sok dongku jang-jang anggere ana wong numpak motor boncengan mandeg, lampune patene kok sawati le tong. Tak gawake saka omah. Kuwi ra apik kuwi akibat perbuahan pergaulan bebas ngono kuwi. Nono wingi ya ya aku menek wit. Heeh. Opek pete nang dhuwur wit pete aku. Heeh. Nang isore nggo ngoyo wong lanang wedok. Sing wedok nangis. Gimana Mas aku telat 3 bulan ngono kuwi. Sing lanang tenang Dik, kita serahkan yang di atas. Wah taunak-unak ke. Aku nang dhuwur ngopo-ngopo mung opek pete arep dispasahi bayi. Kita serahkan yang di atas kuwi kita serahkan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Lah nek aku ora ono. Aku nang dhuwure. Aku dengan leluasa kita serahkan yang di atas. Hamedon tak tuding-tuding. Aku ngapake aku? Wong nggleng 12 lunga ado. Ayo tratapan aku mulo tenan iki siji pergaulan bebas loro. Kuwi wong sing nom-noman anggris mule klebon pil. Narkoba kuwi wah jan tobat aku. Wis diomongi lho, Truk. Kuwi nyengsarake awake dhewe. Kuwi menjerumuskan awake dhewe. Wong klebon narkoba, jajal kuwi engko bakale ketagihan. Nek wis ketagihan ngrekoso, mongko nek jeneng ngombe narkoba kuwi asline ketok, nek bandane wis entek nyolong. Kuwi tenan. Oh iya ya, Gong. Mula aja dibaleni. Ya iya. Awi ini anakmu kok gelayar-gelayar liwat ngomahku kae. Nggawa gitar karo nyanyi ra genah kae, cangkeme mumpluk kae. Bareng kae ya ngombe pil. Oh, dilekke, Gong. Wis tak elekke, tak tutuk gitar sirahe ngantian. Ana wong bar nyambut gawe nabuh sewengi kok dheke ning ngarep lawang bieng bieng bieng. Manak lagi. Mbok wis le manak le aku yang mesake le ngopeni to. Kae iki ora manak lagi kok. Mana lagi? Ana nek mendem lak dadi manak lagi. Tak tutuk gumle dueng ngono malah mecicil kae. Wong ngepil iki sok lali ngono kuwi lho karo wong tuane barang sok wani ngono lho, Gong. Ah iya. Wes, barang turu tak gogo isake. Heeh. Ana pil telu putih-putih kae terus wadahi plastik iki sing marai anakku kocluk. Terus tak buang. Tak ombe. Oh. Cah edan ora. Wah, rasane bol temonjo. Temonjo ndasmu atos kuwi ora. Wong jeneng wong luwi narkoba kok temonjo temonjo ora. Kowe aja dibaleni. Kok baleni tak pacul cengelmu kowe. Kowe anggere muni ketagihan ngrekoso kowe tandane. Ya wis. Digula mentah sing apik-apik. Sing becik-becik. Wis. Anake ya digula mentah sing apik-apik. Aja nganti terjerumus ke dalam lembah yang hitam. Ya.
gareng bener kuwi, Gong. Ha iya bener, gareng ki bener terus kok biji 10 terus kok. Maksudnya aku ngandani karo kowe iki bener ngono lho, ora biji 10, biji 10 nggo ngopo wis ora sekolah kok biji 10 ora. Nembang yo, Reng. Ayo. Gong nembang, Gong. Yo, saiki yo. Wah, jan wis caene. Lho, nendi? Lho, jare madang. Nembang. Wah, biasa. Nembang kok madang ora. Ora ana iki ora nganggo. Yo nganggo. Wah, jenang-jenang yo nganggo ah. Ku ganjel meteng. Ngawur wae kowe jenang-jenang kok yo nganggo. Ah iya to, krecek-krecek. Ah iya. Yo tembangan yo yo. Aku sik ya, Truk. Yo. Ku ndak wektu nentek. Nyuwun pambiyantune sik nyuwun Mbak Orisa. Oh iya. Uler kambang. Wah, aku nek nggarek iki nek rumet uler kambang iki nek jos. Padha aku nek metro nek urung metu sing tembang sing iso dijogeti ya urung temanja. Wah, aku ki nem metu tembang apa-apa ki nek urung metu sega urung temanja. Yo bubar yo ora sanggo Bagong yo. Cah kok saru ora. Butuhke ora kowe. Hah? Kowe urip tanpa sega apa piye? Ayo ning ora sah nyuwara kaya ngono kuwi. Lho, rak do ngomongke to. Kowe rung marem nek rung metu ler kambang, Petro rung marem nek metu ladrang utawa tetembangan sing joget. Aku ya duwe kemareman dhewe-dhewe kok. Ngono kok nesu lho. Ya ora nesu ning ya sing aja saru-saru to, Gong. Saru sego ki saru apa? Hah? Kowe wis tau ora ana wong nyebut sego diseneni tau. Nek nyebut liyane kuwi apa? Ngunake bajigur kuwi sandure bajigur kuwi saru trocok. Sego kok saru terus nek wong misuhi wong iki oh sego kowe ngono angel iki dikandani angel wis aja diomong ya bocah petukku SD persamaan ra lurus ya wis ngene iki seneng iki yo ayo ayo Mbak Orisa nanane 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 no he no wah ya karo ngunjuk teh panas adem ding ayo eno neno harane bom sana wala ini jane pas yo rek. Pas piye? Nyetel tip nang omah ular kambang. Mongko cewek-cewekane apik tur komplit kae ana sing poci, ana cecak rawa, ana apa boksae jambul. Wah, jan. Kuwi tonone kuwi apa? Piye, temonjo yo, Gong. Aku ora manuk isenge, Cok. Nang apa?
aku rat pati seneng karo manuk. Aku sales tau ngiku beyo kewirangan aku. Oh, ngono. Amrene ngocak ngono manuk sing iso omong ki sing tak tuku sing larang-larang ku beyo kuwi tru. Oh iya. Aku mbiyen nek teko pagi Pak Bagong ngono kuwi. Nek awan ya siang Pak Bagong ngono kuwi. Nek aku rumah maem, nek aku arep maem ya dahar Pak Bagong. Heeh. Bareng tak tinggal nang Jakarta seminggu, tak dekek cedak kamar mandi ki ra iso omongan. Aku mulai ki ming burung rungokke bojoku nek nang kamar mandi. Dan wis tak dol payu murah langsung. Ayo kok yo iso banter to. Gumun aku nang jero kamar mandi ki banter. Wong nek njoba ki ming ngono lho biasane. Yo jaga imit tok yo. Ben ora patiyo kewirangan. Ha iya. Oh kene iki nggon pengusaha manuk. Oh. Piye-piye nek wis metu utut manuk ular kambang rasane wis temanja. Lah iya, ya gendhi aku saiki. Ayo, kowe gek nembang gek cekak-cekak truk. Heeh. Yo, nembang apa? Larase tak walik yo, Lek. Sakarepmu, sakarep arto walik arto dol sakarepmu kuwi dekmu. Heeh. Tak walike belok barang. Belok barang? Belok barang. Wah, kaya ngapa? Arep nembang apa? Saiki sindiran komplit gendhi kakung sing nyuwara. Mbah Kakung maksudnya Udu, Kakung ini lanang sing nyuwara. Oh iya, iya lanang. Mas Egul, ayo Gul, waton aja Yogya malih kinarya palu. Thank you.
sretinon ning base waka kawarna peteng odyono miyang panjra sarwarukma ranggeng manik noro noro wata banyo kang so mirat kenaring teco sisiring tadit oong wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando paran mangambar kongas kong oh.
Ini mangsukmu nomadil lho, kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diweci sesembahan kula. Pengayoman kula Gusti kula ingkang sinau ning Ndorowati. Wanter paduka amejih dhateng pisuwanipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Wonten ing jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sanes wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Sinuwun sesembahan kula. Wonten sabda pangandika paduka kepareng hamba baron ingkang sejati dhateng ingkang abdi pun Patih Udawa. Sinuwun. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Ndorowati. Mara diake matur marang panjenengan ingsun Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula sembahan kula. Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguji wani para kawula. Sami sayek saka kapiya karo luhuring nusa bangsa tuwi negaring Ndorowati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning abrang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Patih Udawa ndadekake bombong tias ingsun. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ro ngadhep ngarsane ingsun. Kawula ngestakaken dawuh. Namung dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabdinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula ingkang sinuring Ndorowati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba padha-padha prayogakna nggone ro ngadhep. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdipun Patih Udawa. Semono uga kadangku Dimas Haryo Setyaki prayogakna ngira ngadhep ngarsane ingsun. Yayi Dimas Haryo Setyaki. Kawula nuwun, Gusti Prabu. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyan tulung ngarsa paduka Kanjeng Gusti Prabu Ndorowati. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabdinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti Prabu sembahan kula. Setyaki Suntompo ora liwat pangestune ingsun tampanana lho mendhinga jimat paribe dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka kan Gusti kula Gusti Prabu Ndorowati amewahana kabagyaning gesang kula Gusti Prabu sembahan kula. Setyaki ya prayogakna nggonira padha ngadhep. Dina samengko katon rawing Kanjeng Koko Prabing Mandura. Ingsun dia manembrung lawan tedhak ing kadang perdo ana ing Projeng Ndorowati. Lho semanggaken wonten rasa paduka Kanjeng Koko Prabing Ndorowati. Nun amit pasang kaliman tabit Koko Prabu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono ngantos randhat. Anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayeng Ndorowati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubadara wayah tur jagat Patik Indra Jaladewaku. Yo Kresna. Gawe bombong penggalingipun Kakang sira yayi ngaturake panembrama tumrap rawuhipun Kakang ing Projeng Ndorowati. Wis dak tampa karya bombong penggalihipun Kakang ora liwat. Salam taklimipun Kakang katur ngersani ya Prabu Ndorowati. Koko Prabu kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayiing Ndorowati. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Projeng Dwaraka dina samengko iki Yai Prabu Kresna. Ndadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi. Krono rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan Koko Prabu. Wonten wigatos menapa kenging menapa paduka keparang tedhak wonten Projeng Ndorowati mongko mboten paring wuning olang rumiyin dhateng ingkang rayi ing Ndoraka Koko Prabu Baladewa. Kresna, iya kula wonten timbalan ing adawu. Merentulingipun Kakang
gone kepengin sowan marang Projo Indrawati. Penggalipun Kakang duwe kepinginan sowan marang Projo Indrawati. Sayekti ora ndak gagas dina-dina sadurunge. Ya mung nalika semana pun Kakang wungu saka nindra gegawangan ana ing padoning netra. Rasa kapangipun Kakang lawan kadangku Taruna Yayi Prabu Kresna tumuli agan pun Kakang budhal saka negara ing Mandura. Prapting negara ing Ndrawati tanpa atur wuninga kelawan Yayi Prabu Kresna. Mula Yayi sewu kalapat kaluputaning pun Kakang aku nyuwun pangaksama dene sowanku marang Projing Ndrawati ora atur wuninga luwih dhisik kelawan Yayi Kresna. Inggih Kakang Prabu mboten dados menapa. Ing langkung wigatos sedaya pinanggya wilujeng nir ing sambi kala Kakang Prabu syukur. Syukur mangayu bagya sekti jumuru. Dene barang pun Kakang Prabu ning Projing Ndrawati kula wangsa Ndawaraka tansah pinayunganing kawidadan. Syukur Yayi. Ing ngangka loro sawaning pun Kakang ning Projing Ndrawati iki sayekti mung nyatakake kelawan pekabaran ing wis ditombok bakul sinambiwara pawarta binanduking Karna. Yen tawa sawetara wektu dina iki Yayi Prabu nandhang sungkawa Kresna. Gandeng dulurmu lanang kuwi mung pun Kakang. Pun Kakang madeg nalindra ing Projing Mandura, siadi madeg nalindra ing Projing Ndrawati. Mula yen ana bot repot penggaling Yayi Prabu Kresna marata gage. Pun Kakang nyuwun priksa, apa to kang dadi sebabe? Yen kepareng kawedharing kathah tumuli kababarna, nanging yen wadi tumraping para kadang sentana. Wadi tumraping para wadya bala ayu tak kanthi manjing ana ing jroning kedhatun. Pepanggihan catur nitra kalawan pun Kakang ing Mandura. Bareng pun Kakang mrapta ning Projing Ndrawati bener. Apa ingkang wis ndak midhangetake lumantar gethok tularing para kawula ing padha ngandhakake yen to dina samengko negara Ndrawati nedheng nandhang pepeteng. Ketitik lenggahe Yayi Prabu Kresna ana ing Datulaya Projing Ndrawati ora katon bingar pasuryane. Mula Kang Sangga kuwi Yayi Prabu ana apa lan ana perkara sing kepiye? Mara sira Yayi ngendika kelawan pun Kakang. Yen pancen ana bot repoting penggalipun Kakang ora ketang klungsu-klungsu yen to melu du rembug, mbok menawa bisa ngudari marang reruwet penggaling Yayi Prabu Kresna. Nanging yen to Yayi Prabu dina samengko nduweni penggalih ing mesine kudu sira ngendikake kelawan para punggawa. Pun Kakang bakal nekseni marang pangandikan Yayi Kresna. Nah ing aja kendel wae. Ayo Yayi, ngendika. Ndrawati eneng perkara apa? Mara kake paringa pangandikan kelawan pun Kakang Yayi Prabu Kresna. Handrah ingkang puswita rum. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras renaning driya Thank you.
sesembahan kulo, koko rabu pengayoman kulo ngaturakan panubun ingin tanpa pindan dini semantan anggen paduka menggaliakan dateng kawontra negaring Durawati meligini pun dateng ingin rayi pun kresno koko rabu lho, wis jadi jamak lumrayai osbola bali pun ngakang nompor ribet yai Prabu Kresno ora mangku asto wisuh lumuh ngentasi perkara mesti melu cawe-cawe babakan negara Manduro semenunggu ganding dino samengkun Durawati mbok menawa nandang ribet awas jamak lumraing pun kakang melu membantu anut kekuataning pun kakang lawan jiro yai Prabu Kresno mulo kang saka kuwi ora sotan dadak ana rasa tida-tida aja walang ati penggaling yai Prabu Kresno tumuli paring pangandikan eneng apa lan ana lakon apa ing tumanduk projing Durawati koko Prabu nggih mugian dados ning kawuningan estunipun perkawis menika mboten ngembet babakan tata kaprajan miwah kanalindranipun ingkang raying Durawati lho ora ana sambung rapati kalawan kaprajan lan Yai Prabu Kresna inggih mboten namun mugi kawuningan koko Prabu menika ngembet dhateng kula warga Dwaraka inggih rayi paduka inggih putra-putra paduka sik ngembet marang kula warga Durawati apa ana perkara kelawan garwamu katelune babar pisan mboten apa ana perkara kelawan putra-putra Durawati menika ing nembe badhe kula aturaken Koko Prabu sampun wonten tigang candretang lenggahing dinten sak mangke menika anak kula ing parang Garuda pun sombo inggih pun Wisnu Broto inggih Kusuma Kilatmoko nilar projing Durawati nilar kasatriyan ing parang Garuda mongko sareng kula tanjaken wonten ing kasatriyan mboten wonten baban ingkang mengondo ingkang sumindhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes bebasan musna tanpa lari calipun anak kula pun sombo ngantos bingung bilulungan manahipun ingkang raying Durawati samun mboten kirang-kirang anggen kula utusan para perjurit telik sandi supados angupaya wonten pundi papanipun anak kula sombo parandene cabar gagar wigar tanantuk karya Koko Prabu dangu sangsaning dangu pepes bayu kang tapis manahipun ingkang raying Durawati krana paduka mangertos bilih sombo menika putra ing Durawati ing boten natim nilar saking kasatriyan tuwin boten nate medal saking praja ing Durawati dinten sakmangke ngantos kisah saking praja ing Durawati ngantos ngancik tigang candra kuwatos sing manah kula menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng anak kula pun sombo Koko Prabu menika ing ngandhatosaken melang-melang raos sing manahipun ingkang raying Durawati pindhanipun ninggal jejabang wonten tepining Balumbang Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Ubatara wayah loro jagat wilah dalah wis ana telung sasi iki sombo lunga saka kasatriyan kasinggihan mekaten lho kosik apa sira yayi ora takon lawan kanca kancane sombo sakbarakane ingkang pendak dina kumpul kelawan majamu Kusuma Kilatmoko Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngupaya dhateng pun sombo Wisnu Broto malah mboten namung menika sampun wong salwangsul kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata pandita resi supados angulari wonten pundi dunungipun sombo parandres daya ingkang katindakan gagar wigar tenantuk karya Koko Prabu waladal jagat dewa Bathara Kresna kula wonten parang ngendika ing adawu ingkang mestine putra ingkang wis sak umuran sombo kuwi sejatine aja nganti mbok ugung mapan ana ing kedaton lah iki lungane sombo iki aja mbok luputake lawan atmajamu nanging sira yayi saka pitunganing pun kakang ya nandang luput liripun kados pundi Koko Prabu paring dawuh mekaten ngarep aku wis matur anak sak umuran sombo iki aja ndok ugung mapan ana ing kedaton kudu mbok srawungake marang kiwa tengene mbok srawungake marang kawulane mbok srawungake marang ya kuwi nalindra nalindra tetangga sak kiwa tengene negara ing Durawati supaya wanuh marang pasrawungan supaya tepung marang kanca kancane yen sombo ingkang umure wis dungkap dewasa tansah mbok pangku ana negara ing Durawati iki mengko bocah mesti ora bakal ngerti marang kahanan jaba mula yen nganti bocah iki mengko lunga saka kedaton negara ing Durawati mestine bakal akeh sambikalane lha iki yayi mula gula wentah anak kuwi aja banget-banget nggonmu ngugung
aja banget ganu banget nggonmu nresnani lan aja banget banget nggonmu ngrengkuh sarta nuruti apa kang dadi kekarepane si anak. Mergo anak ingkang tansah diugung dening wong tuane mau ora bakal tumangkar budine, ora bakal tumangkar pikirane. Satemah mung tansah sumende marang panguwasaning wong tuwa, sumende marang derajating wong tuwa, ora gelem budidaya sarta ora gelem darbe sarana nggone kepengin muktekake diri pribadine dhewe. Inggih, Koko Prabu, kula ngakeni bilih menika kalepatan kula. Anggen kula tansah tresnani dhateng Samba menika kalangkung tresna tresna kula dhateng putra-putra Ndarawati sanesipun. Namung sak mangke menika dados kaca benggala ing langkung prayogi, dinten sak mangke mboten jenak manah kula tuwin mboten kepenak. Dene Samba dereng kepareng ketingal wangsul wonten ing projing Ndarawati, Koko Prabu. Kuwatos raos sing manahipun ingkang raying Ndaraka. Lah ya, ora jeneng mokal. Wis mesti yen to wong tuwa duwe rasa kuwatir yen to anake lunga. Nanging Kresna, muga-muga wae. Muga-muga wae. Lungane Samba iki mau dadi pamecut tumrap si Samba dhewe. Nggone kepengin weruh lawan kahanan jaba. Nggone kepengin weruh marang donya jaba ingkang luweh sarta ingkang beda kelawan mapan ning telenging Praja Ndarawati. Kasinggihan mekaten Koko Prabu lan kula suwun sak mangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu anyembuh kekiyatanipun ingkang raying Ndarawati. Sageta sak mangke damel gumregaing raosipun ingkang raying Ndarawati anggen kula badhe tata-tata angupaya wonten pun didunungipun inggih menika pun Samba Wisnu Brata Koko Prabu ndak sengguyung Kresna. Yen perlu pun Kakang ora bakal kundur marang Projing Mandura. Pun Kakang bakal ngenteni sak baline anakku Samba. Yen to nganti Samba ora bali marang Projing Ndarawati, sarta ana kabar sing ora kepenak babakan Samba, ora sandadak Yai Kresna ingkang jumangkahake asta ngrembyahake suku. Pun Kakang yang bakal tanggung jawab perkara iki. Matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Sidhem droning pasewakan Wadyogong tanpa sabuk ong kaprapan dening sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing ong ong didemadyaning pasewakan Agung Garing Ndarawati. Nalika semanten pirembagan Nata Agung ing Mandura miwah Nata ing Ndarawati. Bebasan sanggaring para punggawa nayaka datan wonten ingkang wonten anyela pangandhanipun para priyagung kekalih. Marandhine sak mangke kendel sawetawis nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarwa gantin wardu jarwa keco. Nginangu durung abange durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger jaba piyak ngarsa tang kaping mburi kok sebar bonawu apa to kang dadi tarunane. Ora ana macan kurangke gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sowanipun rawuhipun pandhita ing suku Limatusan saking negari Ngastina. Ingkang mantun mancat poncane timinggah Datulaya akarya cingak kang samya mulat pangrombak ing para kawula iku kanca pihak biyana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan. Thank you.
mendak alon toto trapsilaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko Prabu, Yai Prabu piye? Dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados suwanipun bapa menem rawuhipun bapa menem Bandurna wonten negari Ndorowati Koko Prabu. Lho la iya. Nganti kaget penggalingipun Kakang lah kok bapa durung rawuh ning Praja Ndorowati. Kresna, kula wonten paring adawuh timbalono, apa wigatine? Paman Durna Rawana Mraja Ndorowati yen pancen duwe sedya ingkang apik lan becik Yai Prabu kudu nglungguhi Bapa Laksana nanging yen to mung bakal mbebutek banyu bening kana negara Ndorowati nadyan saben dina aku campur karo paman Penemban Durna nek yen pancen mung bakal gawe kisruh sarta gawe rusak kana negara Ndorowati ora usah melu-melu aku sing bakal ngundurke paman Penemban Durna Koko Prabu lenggalang ngumprayogi yo Yai Prabu Bapa Penemban Sarawu paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ndorowati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandham padha paduka bapa Penemban Durna ing Sukalima bapa Penemban astaka swala sila berdoba swaru gembel sumarante sumarante hawela hawela lha nuwun inggih Ken tansah pinanganing kawidadan ing sami kula swanipun ingkang bapa ing Sukalima manggih widodo sowan kula niskala saha menapa sampun paduka ngendikaken akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ndorowati nggih. Bapa Penemban kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa Penemban Durna. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Bapa Penemban Durna winantu ing garajan rawuhipun. Lho, menika anak Prabu Baladewa. Nggih. Kok lenggah wonten negari Ndorowati? Lho, Ndorowati menika nggene adhi kula. Mula kula tekan mriki niku ya ora apa-apa. Lho, nggih kula ya ming kakon kok, Nger. Sampun ngantos lajeng duka kados mekaten menika. Kula menika mboten duka. Ning pancen watak wantune Baladewa iki kaya ngene iki. Oh, nggih, nggih. Menapa jenengan pangling? Mboten, mboten. Darjo rawuhipun. Pangestunipun Nana Prabu Baladewa wilujeng, Nger, wilujeng. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, nggih, nggih. Kalian sinten? Namung piyambakan. Piyambakan menapa Beto Kurawa? Anu Beto Kurawa. Menapa piyambakan? Anu piyambakan. Pendhita molak-malik njaluk dijotosi. Kosek Setyaki kosek. Wong ming molak-malik iku arep tok jotosi lho. Setyaki sabar. Ih ngestakaken dawuh. Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuhipun. Pati Udawa ya Pati Udawa, slamet tekaku ya Udawa. Pangestuku tambah nono Udawa. Kula pun dinggo jiman paripin daya ning kasantosan. Penemban Durna wilujeng. Sapa iki? Ingkang abdi pun Setyaki. Setyaki mbagekke aku. Ih, kasinggihan mekaten. Ces. Kaya siniram tirta wayu sembidu. Wah, Setyaki ya kaya ngono kuwi ta Setyaki. Wis saiki dipupus tekan semene wae. Lah mung duwe rasa ora seneng karo aku, pendak-pendak kowe mesti miloro karo aku wis cukup semene. Saiki kowe karo aku kudu ngraketake pas duluran, rukun. Ana tetembungan, cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Inggih. Mila dinten mangke nyuwun pangapunten.
kula badhe mupus sedayanipun. Syukur, syukur. Awak dhewe kudu syukuran sejati. Iya. Dipun sekejaken lenggahipun bapa Penemban Duno. Wis ora kurang penak praptaka ning negara Ndwarawati. Bapa Penemban wonten dakwa, Ger. Sumengko pengawak Bajra Damarsasi rawipun bapa Penemban. Sajakipun mengko wigatos menawi dipun keparengaken ingkang putra ing Ndwarawati cumadung dawuh pengendikanipun bapa Penemban Durna ing Sukalima. Menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan kula menika tuwi dhateng kerajaanipun para anak putu kula ingkang sami mapan wonten Negaring Ndwarawati. Jernyatanipun kula menika sampun dipun tuwaaken. Kula menika sampun dipun sebut bapa. Mila kula menika nggadahi anak putu ingkang mapan wonten Negaring Ndwarawati. Kados pundi kawontenanipun lan bombong raosipun ingkang bapa ing Sukalima dene ngawuningane kawontenanipun paduka anak Prabu Sakulawangsa tansah manggya widodo nir ing sambikala. Syukur, Ger, syukur. Tansah nampiya barokah saka resane Gusti ing Maha Nasa. Matur sembah nuwun bapa Penemban Duno. Oh nggih, nggih. Dene ndungak angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika di dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, Ger. Wonten menapa lan wonten kedadosan menapa ing Pandhawa wonten Negaring Ngastina? Dene Nyai Prabu Duryudana ngutus lan bapa Penemban Duno sowan dhateng Negaring Ndwarawati. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang raying Negaring Ngastina mikira anak Prabu Duryudana menika paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Sampun mboten gadahi kegiatan. Malah sajaipun ngelokro anginipun lenggah dampar Negari Ngastina krana kecalan memanik ing penggalipun anak Prabu Ngastina. Lho. Memanik penggalipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa garwa Ngastina oncat sanes sanes. Lajeng menapa ing dados sababipun? Krana sampun wonten nuwun sewu tigang candra etang kelenggane dinten sak mangke menika putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika nilar praja ing Ngastina. Nilar praja ing Ngastina mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Malah mbok Lesmana anggenipun kisah menika mboten pamit kalian sinten-sinten. Kula nuwun sewu, anak Prabu Ngastina menika sampun budidaya ngetapakan para wadya bolos padus angu padi wonten putih durungipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara parantini ngekatindakan gagar wigar tenantu karya. Mana anak Prabu Ngastina menika ugi ngrawuhaken para Brahmana Wirasesewa Sugata, para pendhita, para resi supados angulari wonten pundi durungipun Lesmana parandene gagar wigar tenantu karya. Bawa Duno. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Yai Prabu Ngastina kok dadak ngrawuhaken para pendhita, para resi, para Brahmana. Kula nuwun sewu. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Kula nyuwun pirsa. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Wonten. Sinten? Kula. Nanging sabab menapa panjenengan mboten kersa ngupaya wonten pundi durungipun anak kula Lesmana Mandrakumara? Jare pendhita kondang monyor-monyor. Jare pendhita wasis waskiteng esti. Jare pendhita ngerti sadurunge winarah. Jare pendhita ngerti lakon sing bakal kelakon. Lah ing atase menggoleki Lesmana iku dadak ngrawake para pendhita Brahmana resi saka jaban rangka. Apa pendhita Sukalima kuwi ora ana gunane? Tasih wonten kok, Nggih. Lah kok orang goleki? Oh, kula menika menawi mboten dipun dawuhi, mboten tumandang karya. Awit kula menika rumaosi bilih kula menika gesang ngeyop dhateng pepadanipun anak Prabu Ngastina. Mila menawi kula menika mboten dipun dawuhi dening anak Prabu Ngastina, kula tartemtu mboten badhe wantun ngrumuyeni purba wasesanipun Alindra Ngastina. Lah, nalika semanten sasanipun dipun ngrawuhaken para Brahmana kathah sanget menika iwadene mboten saged manggihaken wonten pundi dening Lesmana Mandrakumara. Tumunten anak Prabu Duryudana nimbali dateng kula. Bawa dulu dipun timbali. Nggih. Lajeng dawuh kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bapa Penemban Duno kula nyuwun. Bapa Duno ingkang rumagang karya angupadi wonten pundi anak kula Lesmana? Pripun carane supados Bapa Duno saged manggihaken anak kula Lesmana Mandrakumara? Tumunten kula kesah saking Negaring Ngastina. Jumujuk wonten Negaring Ndwarawati. Nuwun sewu. Miturut keterangan Bapa Duno ing kados mekaten menika, tegesipun Bapa Duno menika mboten diutus Yai Prabu Ngastina. Merga menika iga pertekele Bapa Duno piyambak. Lah inggih niku. Lah kok ngendika diutus sami kemawon kok, Nggih. Mungkin Arya Pawadan sampun ngantos dipun damel ruwet perkawis menika ing wigati kula menika suwun wonten Negaring Ndwarawati. Suwanipun Bapa Duno menika wigatosipun. Nuwun sewu ngantos menika lho. Anak Prabu Kresna menika kondang kawenang-wenang titis Sang Hyang Bathara Wisnu.
Wisnu menika mboten kok uwis le anu menika mboten namung. Wisnu menika Jawata saking Suralaya ingkang manjalma wonten angganipun anak Prabu Kresna. Mangga titah wonten ing sak jagat Rat Pramudita. Menika mboten wonten ingkang wonten mawi jejuluk Sri Bathara. Menika mboten wonten. Namung kalih. Kalih menika setunggal sampun mboten wonten. Sampun murut wonten ing kasedan jati inggih menika Sang Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Sang Marteng jagat ing saged ngratoni Triloka. Menika Sang Prabu Rama Wijaya. Angka kalih. Sasedanipun Prabu Rama Wijaya ing lenggah minangka dadi Sri Bathara. Menika namung Prabu Kresna. Ateges Prabu Kresna menika titis ing Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangga Wisnu menika lantip ing panggraita. Lis Wisnu menika lantip ing panggraita wasis ing paningal lan sak piturutipun. Mila sowan kula wonten negari Ndrawati menika nyuwun pepadhang dhateng paduka anak Prabu Ndrawati wonten sukalira ning penggalih panjenengan paring ngopi tedah wonten pundi denungipun putu kula Resmana Mandra Kumara ingkang wigati samangke supados badhe kula kanthi kondur wonten ing negari Ngastina. Oh nggih. Kula nyuwun pepadhang nggih, Nger. Kula nyuwun supados manah kula menika supados enggalo cetha tuwin manah kula menika enggalo padhang Kresna paduka paring pirdah wonten pundi denungipun Resmana Mandra Kumara menika nggih. Bapa Durna wonten dawa nuwun sewu. Estunipun menawi kula menika mboten nandang ribet mesti kemawon kula tartemtu sabiyantu dateng bapa Penemban Durna. Nanging gandeng kula menika ugi nandang ribet. Lho. Wonten menapa, Ger? Kula menika ugi nandang susah karena kecalan atmaja kula. Lho. Putra ingkang pundi mergi garwa panjenengan menika tiga. Rukmini, Setyabhuma, Jembatan Merah. Jembawati, Jembawati. Kula aturi maring dawuh. Inggih menika atmaja kula pun Samba Wisnu Brata. Lho. Wayah kula Samba Wisnu Brata. Keneng ngene, kan. Pendhita kok basane keneng ngene. Kula nuwun sewu, sampun nilar kasatriyan. Dangunipun tigang candra. Lho, kok sami? Inggih. Malah sak mangke kula sampun budidaya ngupaya ugi mboten saged pinanggih. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika nggadahi pusaka ingkang disebut Kaca Paesan. Wonten kekuatane Kaca Paesan menika saged mangertos dhateng lelampahan ingkang badhe kelampah. Tuwin lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang panjenengan mboten prisa. Kaca Paesan menika saged nedahaken. Mbok inggih paduka menika nuwi dhateng kekiyatanipun Kaca Paesan. Mangke syukur bakke saged nedahaken wonten pundi durungipun putu kula Samba Wisnu Brata kalian putu kula Resmana Mandra Kumara. Bapa Penemban, Kaca Paesan menika kula nuwun sewu namung wujuding pusaka mboten saged ngrumuyini dhateng purbaning Wang Mahanasa. Menawi dewa tuwin Gusti dereng parengaken kula pinanggih kalian anak kula, Kaca Paesan menika peteng dedet limengan. Lho, kaca kok nganti peteng dedet limengan. Oglangan apa nggih ya? Mboten perkara menika nanging tegesipun dereng saged pinanggih wonten pundi dunungipun lan dereng wancinipun kula saged pinanggih kan anak kula pun Samba. Mila sak mangke ngaten kemawon. Gandeng kula mboten saged ngaturaken wonten pundi lenggahipun putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna kula aturi kula nuwun sewu. Pados priyantun sanes, pados nalindra sanesipun ingkang saged nedahaken wonten pundi dunungipun Lesmana Mandra Kumara. Oh, mboten saged, mboten saged. Mergi kula menika namung percaya kalian paduka anak Prabu Ndrawati. Menawi nalendra nalendra sanesipun menika kula mboten patoso pitados. Nadyan kondang kawenang-wenang. Nadyan kondang kajana priya. Bilih nalendra menika kala wau digdaya. Nanging kula nuwun sewu, manah kula menika namung pitados kalian panjenengan. Mila kula nuwun sewu, Ger. Kula nyuwun tulung kemawon. Kula nyuwun tulung kemawon. Panjenengan kula aturi mriksani Kaca Paesan. Mangke lajeng Resmana kula aturi mendhakan wonten pundi? Kula ingkang badhe muruki dateng wayah kula Resmana Mandra Kumara. Nun sewu Bapa Penemban, nadyan wungsal wangsul kula taliti wujuding Kaca Paesan nanging mboten saged nedahaken. Ah, mbok sepisan malih to, Nggih. Sepisan malih dipun prisani. Kula nuwun sewu lho. Menawa panjenengan menika badhe koncatan Wisnu panjenengan. Menawa panjenengan menika badhe koncatan kawaskitan panjenengan. Donya menika sampun keberbeken dateng umandhangipun Narendra ing Ndrawati, dateng kondangipun Nata Kresna. Ing pranyata titis Wisnu. Nah, nyatanipun kula nuwun sewu,
dinten menika kula nyuwun pambiyantipun anak Prabu Durawati kok panjenengan boten saged biyantu dhateng ke Bapak ing Sukalima. Lha nuwun sewu lho, Ger. Menapa panjenengan boten rumaos kecalan menawi sak mangke para kawula, para punggawa nayaka ing semanten kathahipun sami andher wonten negari Durawati menika sami mestani panjenengan menika namung nuwun sewu apos-apos kemawon anggenipun sampun nggadahi inggih menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu. Menapa panjenengan boten kuwatir nek kawula Durawati sing sami nderek seba menika sami klesak-klesik oh jebul Kresna kuwi ora titis Wisnu. Jebul Kresna kuwi titis Wisnu mung ngapusi. Ketitik disuwuni priksa wana ana ngendi dunung Resmana Mandrakumara kok ora iso paring pangandikan. Nek ngono nggone titis Wisnu kuwi mung ngapus-apus. Nek ngono mung digo nyengkake kuncalane asmaning Nata Durawati ning jane nggone titis Wisnu kuwi ora ana nyatane babar blas. Menapa panjenengan boten ajre? Kula nuwun sewu lho, Ger. Sak dawa-dawa ning lurung menika isih dawa gurung. Nanging dinten samangke wali panjenengan boten saged ngaturaken wonten widya Resmana Mandrakumara, menika mangke panjenengan badhe dipun raosi para kawula. Panjenengan badhe tetel kalanidan panjenengan, panjenengan anggenipun titis Wisnu menika mboten badhe dipun pitados dening sinten-sinten kemawon, Ger. Kula suwun kanthi sanget dinten samangke kula tripaning pangandikan. Nek mboten malah kula nuwun sewu lho, kula ingkang badhe mbiyawaraken nek Nata Durawati menika duduk titis Wisnu, nyatane ora iso nemokake ning ndi Lesmana Mandrakumara. Bodono. Bapak Durna. Wonten dawuh. Bapak Durna. Wonten dawuh. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh nggih. Nuwun sewu sampun supen kok. Nembe kemawon paring dawuh kok supen niku pripun? Sampeyan aja gawe geger negara Durawati lho. Kula sematur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan wau mbok mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki kok gawe becik negara Durawati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi Bawalaksana. Ning nek Durna iki kok mung gagal gawe geger negara Durawati. Kula wis kebacut saku ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng negara Durawati. Sampeyan ora usah gawe geger negara Durawati. Sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng mriki Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados yen anak Prabu Durawati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggalih Yai Prabu iki nedeng ribet. Anake lunga saka negara Durawati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi. Dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung ngantun nengko 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampean aja gojek. Baladewa ora iso dijak gojek utawa pajake wong pura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangkir yen. Mangkirin sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani, Nger, menika mbebayani. Pun saniki sampean mangluwo. Nun, sampean mangluwo. Kula mboten badhe kesah menawi dereng nampi pengajaripun anak Prabu Durawati. Nek ngoten sampean wangkal. Nek ngoten sampean wangkal karo Nata Mandra Prabu Baladewa, apa kira-kira Durna iki wani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten mantun. Menak perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo panjenenganipun anak Prabu Durawati. Tur ingkang dados nalendra wonten negaring Durawati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Ger. Kasaranipun nadyan pangendika panjenengan menika sak kranjang koplak. Menika mboten badhe kula agem nek sekelimanipun anak Prabu Durawati tertentu badhe kula estokaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun mang ngomong pripun sampe? Sakran jangkau prau mana bola dewa orang manggungu yang sekelima ngendikan ini Prabu Durawati manggungu ngoten oke mergo kula semantan negara Durawati milo kula ingin dikulang kula istu akan dakwa ini ada wipun anak Prabu Durawati buatan dakwa ipun sini ten pun sampe saat ini belum tentu nomor ura usah natangi kamur kaning bola dewa ojo natangi kamur kaning noto mandro Prabu bola dewa kula ini naik nesurang gagas wong tua bocah apa sak pepadaning bola dewa nek pancen gawe murkane Nata Mandra Prabu Baladewa apa kelakon kuat nadai tangane Baladewa oh pripun angel ger nun sewu sabar ora iso sabar ora metu tak glandhang nek iki ger
sewu kok ora mbuki ya ngopo to? Petungan kula sing kurang gawean niku kok mboten kok ming Begawan Durna, ning bala dewane kok ya kurang gawean. Lho, kowe sik. Kowe aja ngawu, gawar-ngawur. Aku ngene iki mbelani karo kowe. Nuwun sewu, kula mboten pengin dipun belani. Wong nyatanipun rembakan menika menawi dipun rembakan disae-sae badhe paripurna ning gandeng panjenengan menika nuruti karo mubal babaling karepson wekasan paring pangandikan kalian Begawan Durna. Ing kados pekaten menika nuwun sewu, nek Durna ora trima mangke Ndorowati kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan dadi ajanging pasulayan. Yen panjenengan Begawan Durna gawa Kurawa, aku dhewe kepahan rajang para sata Kurawa. Estu. Yo. Lahir batos tenan. Mongko kula menika kulino panjenengan menika bengak-bengok ngaten menika biasane sing temandang ming Setyaki karo Udawa. Sampeyan ming nuwun sewu bengak-bengok ingkang sakawit bareng tekan peperangan ming kaya mandur lungguh karo tudang-tuding Setyaki. Mboten dawuh. Nek didhawuhi Kakang Prabu Mandura aja gelem. Iya, mistaken dawuh. Nek kowe gelem perang karo Kurawa utawa kowe nyempalani karo Begawan Durna, kowe mbadal dawing nata Ndorowati, kowe aja melu aku, melu Kakang Prabu Mandura. Iya, mistaken dawuh. Aja gelem perang. Iya. Udawa, wonten dawuh. Ora sah perang. Kowe niku mboten nate perang kok sinuwun. Upama perang ya ping gilok-gilok ke mawon. Anggere kowe wani ngestokke dawuhing Kakang Prabu Mandura, aku sing ora trima. Iya, ngestokaken dawuh. Iki kusik-kusik, iki piye to iki kok di stop kabeh iki piye iki? Setyaki ora entuk perang, Udawa ora entuk perang, iki dur aku kon perang dhewe napa piye? Lah wong ingkang gawe perkawis panjenengan kok. Sakmenika ngaten, panjenengan sakmenika menawi estu-estu panjenengan mriku ndombani dhateng rayi Ndorowati lan junjung derajatipun ing rayi, panjenengan kedah medal Jawi. Tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Ora sudi. Nanging mboten purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok neng kene isih tenguk-tenguk. Ayo, amet coba. Ayo. Iya, iya. Mesaken dateng kok Prabu Mandura ora sah kok mesake. Mengko ndak tuman dinggo pengajaran wong sing ora iso meper marang mubal babaling karepson ya wis ben nek ora dingonokne ndak ora kapok. Prabu Nalindra kok mengsah dateng prajurit alit-alit wis ben nengke wae. Ora sah mbok iwangi janjine wangi awas kowe. Ih, ngestaken dak. Udawa ora sah ngewangi. Ih, mboten sinuwun. Janji ngewangi awas. Ih, ngestakaken dawuh mboten ajeng ngewak nonton bareng entuk ning ora sang ngewangi. Ih, ngestakaken dawuh. Nah, ingaten lajeng barengipun Setyaki wonten timbalan. Samengko sira ndak utus. Priye? Ora usah mapake para sata Kurawa ning tak utus kowe metu alun-alun pepungkuran. Lho riki. Golek ana sangga. Aja pati-pati kundur marang perut sing Ndorowati. Yen to ora bareng gandeng astane anakku Kusuma Kilatmaka. Nono ngestakaken dawuh. Paduka Kakang Prabu badhe tindak dhateng pundi? Lan ngerti yo durung wayahe aku matur kelawan Kakang Prabu Mandura. Sayektine nampa nawala saka kadang-kadangku para Pandhawa. Ora mung sombo ning Abimanyu uga sawetara ninggal Tanjung Anom ya ing Plongkowati. Mula dina samengko netepi marang kewajibaning Nata Ndorowati, ingsun bakal tedhak marang Projeng Amarta. Perkara sombo tak pasrah kelawan Setyaki lan Udawa. Duri ngestakaken dawuh. Duri ngestakaken dawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik bodhan kang padha sibingsun kundur ngedhatun. Kawula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Setyaki lan Kakang Pati Udawa. Purna gatining paranggilan. Salajengipun kundur ngedhatun jeluk saking dampar ketara kinawit gambaran gading kadhaken sangganing kula bancethi. Manggung ketanggung Joko Palororing sami ngambil upacaran keprabun. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosi Nararata lamun katinun saking Mandura kaya tansah katon ubayane.
Matur suwun ya nak. Ya, iki wis di buka karo ibu-ibu Waranggana wancine limbukan. Iya, karo ngaturake. Ki aku kok malah disuk-suk kaya ngene iki. Piye? Wong dalang mayang kok kaya jeruk semene nyo-nyo. Lho. Iya. Dur karepe le mayang karo kon ngemut jeruk napa kuwi? Iya. Mari ini rak ya sesok ya lagi ya ora entuk ya ora apa-apa ora entuk maem ora entuk kudu poso wong mayang iki nok poso kecuali udut ha iya ya wis ora dadi ngopo wis ben dibum ayo ting dijudusung ah kalau dinggo sinden-sinden wah ya abot kuwi iya didepke ngarepe tatin kuwi engko ora cepet banget. Iya. Matur suwun. Acarane apa? Sik. Ora usah kesusu no. Ya, awak dhewe iki sowan ana ing dusun Gejayan. Ya. Wontene bengi iki acarane ya kuwi
merti dusun Gejayan lan peresmian Bali Sembrama Budaya. Oh. Utawa gedung olahraga Gejayan. Yo. Acarane merti dusun, ngono ya mak iya. Mensyukuri melestarikan keberadaan warisan budaya luhur dalam bentuk rasa syukur kepada Tuhan, memberikan penghargaan kepada alam semesta, menyadari pentingnya nilai-nilai kekeluargaan, kebersamaan dan gotong royong dalam pembangunan dan bermasyarakat tanpa membeda-bedakan status sosial warganya. Yo. Uga memberikan semangat yang berdaya guna dalam pembangunan dan bermasyarakat. Oh, ngono ya. Manfaate warga masyarakat Gegayan lebih tentrem, ayem karena merasa memiliki lan utawa handarbeni pedukuhan Gejayan. Terbinanya kerukunan masyarakat Gejayan yang agamis, berbudaya, mandiri, makmur dan sejahtera. Uga acara peresmian Bali Sembrama Budaya utawa gedung olahraga Gejayan. Bali Sembrama Budaya serta gedung olahraga Gejayan iki sing dinggo wayangan iki eneng pendapane kuwi no. Kuwi dibangun atas dasar musyawarah warga lan dituangkan dalam program kerja pedukuhan. Hal ini dalam rangka menerjemahkan visi dan misi Kepala Desa Bapak Reno Chandra Sangaji SIP. Yo. Luas bangunan iki 670 meter persegi, luas tanah 1350. Oh iya. Swadaya berwujud dana dari warga dusun Gejayan hampir 1,2 miliar. Oh iya. Dibantu Bapak Pemerintah Desa 110 juta dua tahap tahap potong pajak. Iya. Nilai pembangunan saat ini 2 miliar 680. Woi, piye ya iki? Heeh, 2 miliar 680 juta. Yo. Bangunan dikerjakan 28 Maret dan tepat waktu dina iki rampung lan diresmekke. Ngono ya, Mak. Iya. Balai Sembrama Budaya serta gedung olahraga Gejayan menghabiskan dana 100 juta rupiah dibantu Bapak Rino Chandra Sangaji Kepala Condong Catur, Kepala Desa Condong Catur, uang pribadi 15 juta rupiah lainnya swadaya masyarakat. Oh iya, matur sembah nuwun. Heeh. Lan werna-werna sing iki ora iso tak aturake kabeh sing wigati pancen iki dadi srana masyarakat Gejayan nggone wis padha swadaya mbangun wujuding gedung serbaguna iki muga-muga iso bermanfaat ya no. Ora darbe ing siji lan sijine nanging iki kabeh warga Gejayan duweni lan darbeni. Ya pancen yo ngono. Iya, iso dinggo apa-apa pendapane ya iso dinggo wayangan, pertemuan warga, ya pitulasan lan sak pitrute sumpah pemuda, pokoknya komplit no git. Halamane ya luas kaya ngene iki. Ya ngono ya. Iya, mongko wayangan iki ya swadaya. Wo. Ono ya, ming do rasan-rasan terus pendak RT do nglumpukke duit setorke Pak Dukuh. Ya. Tambah karo Pak bantu kekurangane dibantu karo Pak Reno. Oh iya. Sukses wayangan. Lho karepku ngene iki setahun pisan. Ya. Men supaya Gejayan iki tambah maju, supaya Gejayan iki tambah rukun, tambah becik lan tambah apik. Ya. Mergo merti dusun ngene iki ya. Ngene lho, no. Gejayan iki saiki wis dudu desa ning kutha. Lah sing lenggahe ning Gejayan iki ora mung penduduk pribumi tok, ning uga pirang-pirang penduduk sing padha dadi pendatang. Ya. Ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing, sing pendatang ya kudu junjung dhuwur kalawan adat budayane piyai Gejayan. Ya. Lah sarana merti dusun ngene iki nek sapa sing ora kenal mengko nglumpuk dadi siji dadi tepung, sapa sing maune ora tepung dadi iso memitran sarta iso sambung pasduluran. Kuwi apike merti dusun kaya ngono kuwi. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Lah ya ditonton saka megahe gedunge wae kaya ngene kok. Iya. Gawe gedung iso urunan 1.200.000.000. Iya. Neming wayangan walah. Iya. Sambi tengok-tengoke wayangan apa piye yo? Yo, yo aku semene rampung no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Tur panjenengane Pak Sangat Pak Reno ya wis pendak taun. Iya, aja kalah karo kelurahan. Iya. Ya aja ngungkuli kelurahan. Ya wis 2 taun pisan. Ya. Apike ngene wae kelurahan digawe 2 setahun pindho ben
dusune iki iso setahun pisan. Iya. Karena awake dhewe seneng ya nek diundang. Lho, no tawa. Saiki ki nek ora diundang tawa no. Oh iya. Dadi adhe kudu ngerti hari ulang tahun kelurahan ki tanggal piro? November to? Ah kuwi Agustus sak dhewe wis WA Pak Lurah. Halo Pak Reno. Ah. Men kelingan ora awake dhewe. Iya. Ora kaya ngono, nek pancen ditresnani ya rezeki ki ora bakal tekan dindi. Ya, pancen bener ngono kok, Nak. Ya. Lan iki uga Dukuh Gejayan Bapak Nur Santo SPD. Oh iya, Pak Dukuh kae. Ya. Memohon pada warga Gejayan untuk memahami dan menjaga agar tidak menimpa warga Gejayan dan pemirsa bahwa penyakit menular hipertensi, penyakit tidak menular, hipertensi, gula, jantung, dan lain-lain sudah banyak menyerang warga usia produktif. Yo. Pemerintah melalui Dinas Kesehatan wajib memberikan screening atau deteksi ini penyakit PTM kepada warga usia 15-59 tahun. Puskesmas Depok siap melakukan screening deteksi ini warga dan pembinaan. Pos Bindu di masing-masing dusun di Desa Condong Catur juga untuk screening lansia gratis. Oh iya. Uga budaya germas atau gerakan masa hidup sehat, contoh makan buah dan sayur setiap hari, konsumsi makanan tinggi serat, batasi konsumsi buah musiman, contoh rambutan, mangga, kelengkeng. Bagi pasien riwayat gula harus lebih membatasi aktivitas fisik minimal 30 menit setiap hari, jangan mager atau malas gerak supaya metabolisme tubuh lancar. Kelola stres dengan baik agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Ya. Pak Nur Santo. Nuryanto kok, iki tulis Nur Santo kok. Ya. Pak Nuryanto SPD panjen. Piye ya mak pinter. Oh lah dadi dukuh ki ora ming tengok-tengok ning omah karo ngenteni wong njaluk tanda tangane masyarakat iki ora bakal apik. Iya, oke-oke ya ngono kuwi nok. Iya. Ning saiki dukuh-dukuh wis mulai bergerak, nyatane ming pedukuhan wis iso mbangun gedung serbaguna apike kaya ngene iki nok. Iya, pancen ya bener. Iya. Ya. Iki akeh nawala sing kepareng rawuh. Iya. Pirang-pirang tak klumpukke, sing sepisan tak maca kagungane Pak Reno. Oh iya. Kepala Desa Condong Catur. Iya, mau ya ketemu karo Pak Kris. Kepala desa sing biyen. Oh, heeh. Sing miwiti nanggap awake dhewe ning Desa Condong Catur ya Pak Kris. Oh iya, nganti saiki diteruske karo Pak Rino, matur sembah nuwun pirang sehat. Iya. Ya wis sepuh ya, Nak. Wis puluhan taun. Iya. Mengucapkan selamat kepada warga Gejayan yang telah memiliki balai pedukuhan yang baru dan megah. Semoga warga Gejayan selalu guyub rukun toto titi tentrem raharjo. Amin. Saking Pak Reno Chandra Sangaji SIP. Yo. Eneng meneh, eneng. Saking Mbah Warno Sri Utomo simbahipun DRK. Oh iya. Nyuwun apa iki? Mbuh, ora ana tulisane. Oh ngirimi buah kuwi mau apa? Wo. Wah, werna-werna kok ana wis. Wis gak usah dipangan, rasa kepeke wo. Ayo Tin, kowe nek ngoncaki ya mbok loro to. Siji wis cukup. Iya. Iya cangik, nggih. Kula nyuwun lagu dadi ati ingkang nyekar Mbak Elisa saking kula Bapak Warno Sri Utomo Warno Bagong Gejayan. Oh iya. Matur suwun. Sate Pak Yo. Jalan Cendrawasih nomor 10 Manukan Emanukan Condong Catur Depok Sleman. Oh iya nyuwun apa? Sik tak bukake layange no. Iya. Wah, jan seneng aku nek layang akeh kaya ngene iki. Iya. Lagu-lagune bakal iso ditembangke kabeh. Minta lagu Podang Kuning yang menyanyikan Mbak Tatin, lagu teruntuk pelanggan Sate Pak Yo. Kerangkungan Jalan Angga Jaya 2 nomor 13B. Terima kasih Sate Pak Yo. Yo. Eneng meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Bu Cange ugi Mbak Limbo. Mugi kepareng nyuwun lagu Jogo-jogo Slendro Songo ciptaan Anang Cungkring saking Tayub Tulungagungan. Lagu punika kagem Bapak Kadus Gejayan ugi Bapak Lurah Condong Catur sak jajaranipun. Mugi-mugi bali disuk Gejayan
Kelurahan Condong Catur menika tansah pinaringan berkah manfaat mugi-mugi hajat peresmian pembangunan balai desa menika pikantuk ridho restunipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun kula Suyanto pandemen wayang kulit saking Gandhok Pandean. Oh iya. Eneng meneh sik alon-alon. Okeh enok iki. Iya. Poso wengi limbukan tok wae apa piye. Ya aja kok ya ngyo didum karo gara-gara nderek mangayu bagyu awit peresmian Bali Sembrama Budaya. Ya. Padukuhan Gejayan nyuwun langgam ulan nandung-nandung ing nyengkar Mbak Anting. Saking staf Jogoboyo Desa Condong Catur. Assalamualaikum Mbak Dalang, kula Fajar badhe nyumbang lagu yen ing Tawangono Lintang kagem Pak Lurah Kepala Desa Condong Catur calon Bupati Sleman. Matur suwun saking kula Fajar. Yo, engko yo jar. Waton urut yo jar nek ora entuk wektu ya wis ora apa-apa kudu nerima. Yo, mergo iki sing nyuwun lagu akeh raja majamak ya diwiwiti saka Pak Lurah sik. Lah iya nek wong Pak Lurah ora nyuwun lagu e. Oh iya lagune apa aku ora ngerti ora ditulisi jebon jerone mak jero jebon jerone yo ditiliki yo jerone yo kok menawa ana tulisane lho wah ora ana kok ana ora ana pamundutan lagu lho ming duit karepe dikapake iki Pak Mbok. Bapak Lurah kok maringi duit. Iki kan wis ben lah ora apa-apa lah. Kayake kene wae lah. Iya. Wei senengane. Ya alon-alon. Ya. Mbok kok siji engko diaturake ya Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sing ana lagune wae no. Ya, ya diaturake ya. Wo, iki ana bintang tamune. Heeh. Tak kira nek panitia. Iya. Bintang tamu kok nyekukruk kaya ora. Iya, sapa? Maseono. Iya. Ayo diaturi jumeneng. Heeh, monggo Maseono jumeneng monggo. Monggo monggo Maseono. Aturi jumeneng. Pelawak Ngayu Jakarta. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu Mas Yono. Kok suaramu kok kaya saya gedhi to? Nun. Kaya ora ndek tenaga lho, Se. Mundhak umur mundhak gedhe, Mas. Oh, iya. Mundhak wektu mundhak gedhe, mundhak bengi mundhak gedhe. Ora ana nek mundhak keni kok mundhak gedhe iki. Gedhele turu lho, Mas. Nggih. Nggih. Selamat ngaturaken kagem para warga Duku Gejayan mriki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sehat sedaya. Nggih. Nggih, kanthi merti desa menika mugi-mugi tansah manggih raharja lancar rezekinipun sehat. Nggih, bapak-bapak, ibu. Nggih. Pun dibangun ke Bali Sembrama Budaya. Sembrama Budaya. Nggih. Yo apike kaya ngene. Nggih, mugi-mugi monggo pun manfaatken sak sae-saenipun. Nggih. Kangge menapa menika mantenan kusipun manten, yo manten saged. Oh. Olahraga saged, nggih. Ingkang baku wayangan, nggih. Nggih. Eh baku wayak sing tok tawake kok aku iki piye? Lah engke nek kula terus katut. Ora sing tok tawak, nek kowe iki nawake awakmu dhewe. Nggih. Nek upama sing tok tawake aku ya wayangan. Oke, nek panitia do muni jelas besok wayangan. Nek njun nek rangku ndang bintang tamu kowe ngopo? Kowe ya merongos nang omahe. Mugi-mugi wonten bintang tamunipun lan mboten sah wayangan. Lah itu nggih, Mas. Atos malahan kowe. Tambahan 1000 malah. Malah mateni aku. Mboten sesarengan, Mas. Oh iya, iya matur suwun. Nggih, Mas. Sehono menika kala wau lali wonten adegan limbukan ugi
teko meneh layange no. Ya panyuwunan lagu saking paguyuban selawat Nabi Al-Barokah Ngejayan. Oh. Nyuwun lagu Caping Gunung ning cakepane ditulis dhewe Ki Marto Sentono Ruming Tias. Oh ya. Ya diaturake sing kepareng nyekar iki disuwun Mbak Ayu. Nggih. Ya ana cakepane yo. Oh, nanu neno, nanu neno. Ya. Menika kadang-kadang dukuh kepala dusun ugi rawuh sedaya. Nggih, heeh. Lan pun rawuhi wakil bupati saking Wonosobo ugi rawuh. Oh iya lali. Oh, matur sembah nuwun tepi-tepi sampun kepareng rawuh. Iya. Wah, adoh-adoh. Monggo Mbak Ayu. Nggih, Mas Ayu. Tano Caos no Mbak Ayu. Iya, iki sing kepareng nyekar. Heeh. Nek dikake kejuan ora oleh. Aja. Oh iya. Ampun diwale. Yo dibawani. Iya. Wis cakepane. Kuwi didongke karo sindan-sindan sing kukur ndangdutan yo. Ah. Ah, ono pirang-pirang. Wo akeh. Nggih, monggo. Nyuwun sekar liwung ingkang nyekar Mbak Tatin diselingi joget India saking kula Bambang. Ayo wis tenar. Lho iki ra percaya Tin. Joget India kok 50 ya. Agek. Ora ngono kuwi, Mak. Agek kencrungan we 75 ya kok. Mulane kuwi. Anjir. Iya, mangga Mbak Ayu. Mbak Ayu. Ayo ngancani Mas Seono mesake kaya Mas Seono tinggil-tinggil nang kono. Nek kaya patung gejejer. Ngene no. Rawani mau piye dhewe? Eh? Rawani mau. Rawani aku klino nganggo kanca. Oh. Kene no, kene. Aduh. Kenapa? Ya iki dhuwur kok ya. Oh, ya esuk dicendhekke. Kok nek wis bubar rak cendhekno. Ya. Isa maca? Hah? Isa maca? Ya isa. Ha iya diwaca. Ditembangke kok diwaca iki piye? Diwaca ora ditembangke. Oh. Wah, wis kendel banget nyentulani wae. Saben muslim kudu kuwi cak gerongane kuwi ya kuwi jejer-jejer sing nguruk cilik-cilik kuwi lho eh nek nek capek gerong ora eh timbang turu sore ah kuwi ya wajibe saben wong saben wong wajibane yen sembahyang kudu karo neng dang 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 tung kok kaya nyenyet banget to lho iya dengaren aku ora kaget aku wis siap kok aku ayo wis siap wis ora kaget wis mari ana ngipe iki nggawa keris ampuh kerise dadi ora kagetan heeh kendhit dagangan aku ya ora percaya nek kuwi nggo namu ha iki ning njenku lho Mas ha ning tak dol to nek Pak Ayu mboten ya pangan dhewe ya atitan kenal
Ya, ya. Lalan baran awak resik, papan resik, sandangane uga resik. Galugalan tenan. Ora ku galugalan anggemmu kae iki ngalem apa piye? Kae iki rada edan nek. Ah mula galugalan wong ya edan. Wis padha so aku ya kentir. Iya. Lalambaran niat among derek dawuh. Cakepane apa aku ya? Gusti Allah Kanjeng Rasul Salung Alaya. Hah? Pripun ta Pak? Lah niki lho Pak. Iya. Kok manah ngawet. Lah ngene iki. Nah, sing cedhak. Oh. Nggih. Nah. Ayo bener nek mau maca mah. Wis bener. Lah pripun ta Pak itu? Ya bener kok. Ajeng Maido pripun? Nah. Ya. Ajeng Maido ya ora ngono. Ora wani Maido aku. Iya. Kowe maca kok. Kanjeng Nabi ya Muha mat. Neno para muslim mangga dilakukan.